Pate undang ing Prawadya Bala Pak Surtambur yang suling pepanden talutak mewa bandera kakondo warna-warna Bindo Jolo Triana Sri Kaworyan gandok belak ujung suaru kimbal sumaranti hobelok nuwun sewu garing yang bapak yang sekali mau semadong jawa kados pun yang paduka sampun dipun utus dening anak Prabu Duryudana supados mboyong dateng atmajanipun angkat nata ing Darawati nggih menika penindang loro temon. Nuwun sewu ing ngabdi kepatihan cemadung dawuh. Oh. Koko Prabu kados pundi pawartosipun ing rayi Banjar Jungut pundur sasana cemadung dawuh lho. Koko Prabu kados pundi pawartosipun nadyan kula pun karto marmo cemadung dawuh. Boten. Wonten dawuh. Niki wau janjane kudune kula wis kasembadan mboyong endang ora temun. Atmajane Nyai Prabu Kresna. Lho, napa sampun dipun buktekaken bilih ingkang rayi menika nggadahi putra angkat nggih sampun. Kula sampun matur kalian Nyai Kresna lan Nyai Prabu Darawati sampun blak-blakaken anggenipun gadah putra angkat namipun endang ora temun. Oh, syukur-syukur menawi ngaten. Gegayuhanipun semana mandra kumara putu kula badhe kasembadan. Lajeng samangke kados pundi kabaripun? Teka paduka malah ngawis sanggening para sata kurawa ngendherekaken jengkar paduka wonten negari Darawati nggih. Boten. Wonten dawuh. Dereng ngantos Sayi Prabu Kresna maringaken atmajanipun endang loro temun babak anglayoni jujul hanusuli. Sowanipun pun kawan Petruk kalian Bagong. Petruk matur ngesanipun Sayi Prabu Kresna yen dina niki Semar ya duwe anak angkat. Loh, Semar niku uripe rekoso kok dadak golek anak angkat tuwin ngangkat putra wonten Karangkajembel menika pigatosipun menapa? Nyatanipun mekaten. Petruk ingkang matur. Lare menika dipun paringi nami Bambang Senet. Lan Petruk sowan wonten Garing Darawati ngelamar dhateng mung endang loro temun. Badhe dipun dhawuhaken kaliyan Bambang Senet. Wah, dedreg rame madaning pasewakan. Ngantos Bagong matur kersanipun Nyai Prabu Kresna ngawon-awon dateng anak kula Semana Mandra Kumara. Sateman kula mboten kiyat angampah dateng mubal babaling kanepson. Kula padu kalih Bagong. Oh, panjenengan Bagong iki panjenengan wong kurang ajar tenan kok. Mboten amung panjenengan lho garing dipun padoni kalian Bagong ini sinten-sinten diwaneni karo Bagong. Bagong niku ya bener panjenengan wong dugal kewarisane ya mbok ya nganggo tata krama, nganggo unggah-ungguh sak ora sak kepenake dhewe. Lah kok dadi Bagong mboten mawas kalian panjenengan? Panjenengan menika tiyang agung lho, Ger. Panjenengan menika tiyang agung. Sak nginggiling Nalendra derajat tiyang agung menika ampun dipun padoni karo Bagong menika pripun? Ngantos kawiyos Pak aturipun ingkang putra pun Baladewa. Bagong kula tantang. Kula nganake sayembara perang. Sapa sing cilik gedene sing unggul kadidaning Baladewa. Wenang boyong endang ora temun. Terus Bagong Bagong wantun melajar medal Jawi. Wah, wow, pancen iblis tenan kok. Menungso rata tenan-tenan. Niki nek Bagong mboten dikapokke, ngombro-ombro kewanenane Bagong. Kejawi wantun kalian panjenengan, mangke ngombro-ombro wantun kalian kula, wantun kalian Adipati Haryo Sengkuni. Wah, wow, wis mboten nonton sing elekke. Mula kudu dielekke kewanenane Bagong menika. Nggih. Mula kula wae dirumbukke. Dursasana sak kadang kadiane ken budal goleki Bagong. Bagong dibondo tangane dikrincong sikile yang perlu Petruk ugi dipun bondo tangane dikrincong sikile denun dawe anak Prabu Baladewa kowe kan golek Bagong karo Petruk supaya kon bondo tangane kon ngerincong sikile wani ora dul kok meng hehe iki piye nek liyane niku kula nggih mangkat Nenek Bagong. Nika wong rada edan. Napa nggih kelakon kula niku Pangeran Pati Kadang Nata Ngastina.
koming gelut karo Bagong ini ora ya izin to. Mbok matur ngene. Kok Prabu Baladewa kon goleke mungsuh liyane, macak diding kok mung mungsuh kere. Wegah kula. Dir, nun. Iki sing dawuh anak Prabu Baladewa lho, nek kowe ora mangkat kowe bakal nampa duka. Nggih, kula niku mangkat. Iki mengke menang napa mboten niku dereng iso dicandhaki. Kurawa 100 kok kalah karo Bagong nek cara aku izin. Mboten perkara kalah. Ning perang ini mesti mirang-mirangke, Mas. Niku sing kula wegah. Allah kula. Nika niku nek kalah gawe jogangan. Kurawa cemplungke jogangan duruki lho napa mboten rekoso. Dersasana wonten dawuh. Mangkat ta ya, Nger. Aja nganti dadi dukane anak Prabu Baladewa. Mangkat ta. Kartamarma, Swatama, Durgempa, Dur. Sasena, Durmagati. Kabeh padha dibudharake citraksa citraksi. Cingciripit kabeh dibudharake aja. Aja nengking cicil mbok siji. Iya, nggih saken dawuh. Bagong dicekel. Dursasana wonten dawuh. Ora mangkat to kalon dosa kowe wani karo Baladewa? Mboten. Mangkat to? Nggih. Nggih, yo. Yo gliyak-gliyak yo. Nardo kewirangan do menyang yo. Kartamarma wis ngadat saben nomor siji mangkat to. Nyuwun sewu kok Prabu parang kula didal dinten menika. Mangkat to. Kartamarma kadamu kabeh dijak kabeh. Ora iso nyekel Bagong. Ora dadi katange Baladewa. Nggih. Putra lamun kawekasan Eka wisanggeni maya wisanggeni maya Wisnu Pratinto Om wisanggeni maya Wisnu Pratinto Om Gong kedadian kaya ngene iki kabeh saka lambemu, ngono. Kowe maune ora matur werna-werna karo Sinuwun Prabu Ndarawati, Sinuwun Prawuluk Daladewa ya ora bakal duka. Aku wis weling karo kowe to, Le. Kowe nek melu aku iki kena ning kulinakno meper mubal babaling karepson. Wong nesuhi ora apik. Nek kowe muni muring ning ngarepe Sinuwun Prabu Kresna kuwi janjane sik tok goleki apa? Men do ngerti nek wah Bagong wani, wah Bagong kendel, ngono to? Terus nek dadi kaya ngene iki saiki aku tak takon piye kahanane. Kowe ngerti ora? Sinuwun Mandura nggawa Kurawa segelas papan, Begawan Durna, Patih Sengkuni. Dursasana kabeh eneng negara Ndarawati. Monggo tak delok saka kadohan Sinuwun Mandura wis ngawe para sata Kurawa lan Kurawa saiki wis budhal. Goleki kowe karo aku. Ha neng kene iki mengkari dipestekke nek menang awak dhewe urip, nek menang Kurawa kowe karo aku modar. Tur truk muni pisan iki leru ora truk kowe tak takoni kowe wae kowe urip iki wedi mati wae ha kowe tak takoni saiki wangsulana kowe urip iki wedi mati nek kowe urip wedi mati iki matur karo sing gawe urip kon rasah ngekeki urip karo kowe percuma kowe tau diwejang bapak ta truk ha wong urip ki dagang tuna andom bathi. Bathine
nek bati batine sapa sing didom, nek tuna sing dibakul apa. Wong urip iki tanpa pawitan. Kowe tau ngemis wae. Gusti kula nyuwun urip ngono wae. Gusti kula dipun lairaken rak. Gusti maringi urip karo kowe lahir batin. Nyo, kowe uripa. Lakonana uripmu kanthi tuntas. Sune wis ditimongsone kowe tak pundhut bali, kowe tak jak tak pundhut bali ning ngayunaning Gusti. Wong urip iki sik ikhlas. Ora sembodo nek nang omah ngeplaki bojone. Disikut. Kowe nek saiki diperkarakke ro bojomu KDRT kuwi kekerasan dalam rumah tangga. Nek nang kene ketemu Kurawa krembak-krembik percuma. Sik-sik. Kowe kok ngesaki rokok iki ditis apa kuwi? Ngopo aku sing usah ngomong? Ngaku ayo. Ngaku gah. Kuwi rokok larang sing tok sak kuwi. Ketara ijo kuwi nah 234 kuwi. Kowe salawase ora tau tuku iso ora tau tuku iso tuku rokok larang kok ngesak rokok larang. Giri lusi. Jalma tan kena kinira. Wes kowe mesti nyolong kowe. Truk. Tantel lho. Arep aku rupane elek ngene iki aku ki ora tau colong jupuk. Ha kok ndirokoke nak. Wong ki gawe piye? Lah kowe juga dicek karo ngene. Aku diparingi Ndara Kresna. Kae piro? 50. 50 apa 100? 100. 100 200. 200. Mundak dhewe. Po 500. Asline 500. Aku ora tok kei aku. Lho, sing njaluk sapa? Hah? Ora wedi karo Kurawa to? Kono bali kono, kula tak tandangane. Aku ngesak dhek 500 ora sapa-sapa ora wedi kok. Lho kok mimpi karo ngesak dhek 500 kok ora sapa-sapa ora wedi. Cah kan beli ngene iki. Sing penting desamu. Ora mulai kono tak tandangane Kurawa. Iki piye le terusan? Ha iki perkara kowe engko dhek aku jajake ya. Oke, siap. Aku wae lho. Ya. Kowe nganggure kowe mlebu angkringan. Aku ya mlebu. Ning aku sik sing mlebu. Oh iya. Kowe ning jaba sik. Oh iya. Terus nek takoni bakule, aku wis mangan sik wareg aku metu. Heeh, terus kowe mlebu kok ndak sesak nggone. Oh iya, heeh. Aku nek ditakoni sik bayar sapa? Sing momo nek sik bayar aku. Oh. Ning kowe mlebu sik. Aku mlebu sik. Mangan ngombe sak lambunge, aku metu kowe mlebu. Oh iya. Aku nek takoni sing bayar sapa? Aku. Rasa aku kuwatir to. Kowe nang kono apa lunga? Ha genah lunga. Anten aku kepruki bakule. Kuwi wis dadi sistem. Wis saiki nganggo sistem terus to, Gong ora. Rawe-rawe rantas malang-malang diputung, Tru. Ya. Nek kowe bali takoni karo bapak. Heeh. Petruk endi endang lara temon? Ra iso nggawa Pak, ra iso mboyong mergo direbut Prabu Baladewa. Bapak ki ora tau nesu, bapak ki ming mesem, ning atine kagol. Kongkon anak kok ora merantasi. Ha ta? Heeh. Kowe ngerti to watake bapak? Ngerti. Ngono kae. Kagol, sedih, kuciwa ora tau mes bapak ki ora mesem ki ora tau. Ning mesti mesem, ning atine kuciwa. Lah, daripada mengko bapak ki kuciwa atine, heeh. Ya saiki dikongkon bapak ku ya ditata ipati tenan, Tru. Mergo tumraping wong sing duwe agama. Tumrapku. Heeh. Lho, lha aku duwe ora? Ya duwe. Totok dasmu ora. Ngerti aku ku duwe sok poso barang kok tumrape wong duwe agama. Heeh. Labuh bapak, labuh bebener, labuh agama, labuh negara kuwi matine mati utama. Wisuk langsung ditampa ning swarga. Weh. Ana nomor loro mati madya, kuwi matine disangkani sekalara, kuwi swarga apa neraka ditindingi ala becike. Nek akeh apike ya nyemplung swarga, nek akeh eleke nyemplung neraka. Sing nomor telu, mati nesta, matine wong bunuh diri. Kuwi ora ditampa sing gawe urip, sukmane manggon ning kayu watu pendak malam jemuah dikutuki jaluki pesugihan. Apa ora mesake? Mula nek wani karo Prabu Baladewa, wani karo Kurawa, asli mati nesta. Utang mending. Keru. Mak tratap aku. Oh, aku ya mak tratap e. Ngomong ngawur e. Wis kene, tandangi wong loro ya le. Ha, sapa sing ketok arep boyong ndang lara teman pokoke dikukui terus. Ya.
ben tak niati ya. Ngomah ya ming doyak-oyak mindring. Ah iya, aku sing sok mangsuli ya. Pak Petro teng pundi? Dukon iki teng kelurahan apa teng pundi? Aku ya bangeten ceret kowe ya cicil. Ayo ora didit ya, Gong. Esuk 2000, awan 2000, sore 2000 ora perih uripmu, Tru. Heeh. Ditataki. Ya, ning kowe ya melu perang. Oh siap, aku ki padake gali pasar e. Memang kon perangnya mau siap ya. Nek do tekan kene takoni niate apa nek arep gawe loro awake dhewe cacing kaya bidak menungso ngolet butuh males bener apa meneh menungso dudu cacing. Iya mesti ora iso kepidak menungso piye to kok ngomonganmu kuwi aku gagah sangkem kowe ya mumet ya Tru engko ora tekan kene dhewe engko ora tekan kene dhewe ya. Tuti lamun katututan lamun mangsa prawira tiktoyo prawira tiktoyo omong runanggono magawya gelari rawang wang nyoto ngendikaning anak Prabu Baladewa iki rak Petruk karo Bagong to nggih Rekyana Pati kula Petruk niki adik kula Bagong apa bener ngendikaning anak Prabu Baladewa yen to bapakmu duwe anak angkat leres namine Bambang Senet dinten samangke kepengin dhaup kan nindang loro temon terus Sinuwun Mandura ngendika napa mleh jarine Bagong wani karo Sinuwun Mandura wani sekecap padha sekecap. Iya apa ora? Ane iki mang takoni bocahe dhewe, mengke ndak dalani kula mbati Bagong. Ngopo? Lho. Ora basa. Ora basa ngopo basa? Basa ya antilan ora ya jotosan. Ya basa sing. Eh ora peduli, ora sang elekke aku. Iya ya. Apa kowe wani karo Sinuwun Mandura? Heeh, areng apa? Maju kene kok maju. Maju ya wani apa dak ora. Ngarep ngopo? Teh. Lho. Kok ming mate areng apa kowe pancen tak wangsuli ning aku nggonku mangsuli Prabu Baladewa ki ora kok perkara aku dunaune Prabu Baladewa wawarisa ora nemu mergo Prabu Baladewa ngunekke aku Bagong bapakmu kon ngilo karo cengele ming anak kere kok kepengin dadi mantune ratu kuwi bapakmu ki ra ngilo karo gitoke apa piye semari bapakku ini sopan sithik Gong, sopan sithik. Kowe minggat nek cerewetmu minggat ana. Wah urusane ora sang wedi to. Semari bapakku. Bapakku aja kok digetak wong. Metu saka omah jegoki kirek-kireke tak bleh kok. Apa? Ha tak kirimke kowe kae. Wah asem iki ora. Tak mangan ro anakku bareng e Gong. Ora apa-apa dosa disangga bareng. Sangga bareng dukunmu mlocot ora. Hmm? Aja kok dunekke wong. Wis saiki ngene rasaku kan gunung tanpa guna. Kowe rene ana apa? Didhawuhi dening anak Prabu Baladewa kon nyekel kowe karo Petruk. Lho tenan ta, Tru? Heeh. Iki ketok saiki. Ha iya. Piye sapike piye? Ya mulai ya. Lho. Mulai piye wani? Wani padahal wani nyekel aku padahal aku ki wong pesakitan, aku penjahat. Apa aku wong kleru? Aku mbelani awakku dhewe nih. Kowe kuwi sing ora ngerti kentang kimpuling lelakon pojok plereting kahanan. Sapa-sapa tak cekel, sapa-sapa tak cekel. Mbok nganggo utek. Gong, kasar men. Mangsane ora. Kowe iki piye kuwi ketua di plester. Ku nek nyopo dadak dipecah ndase apa piye?
kowe wong kuwi ketune patih ku kurang ajar ora men. Mong ngati-ati lho, Mong, ngati-ati. Bagong sajake wani karo Kurawa. Lah, ra tranto ngandake Kartamarma. Ayo oke, padake. Ayo Truk, ngati-ati lho Truk, ngati-ati. Iki sarung gelut lho Truk. Lah kok aku? Aku no ya mburine, aku ya mburine. Ya sing mburine. Gong. Minggat. Wis krasa aku. Nek arep dadar tok pae kok. Nuwun sewu, carane sapi dijagal riyen, Mbah. Nek pun dijagal, taleni terus ajeng mangenapak-napake ku lho manut. Wani arep Kurawa. Sing tak wedeni apamu? Kowe terus ora minggat suwar aku tak kendharat dening tani Kartamarma. Mang mriki, nek arep kewirangan karo Petruk kanthong bolong karo Kartamarma. Garo Pendoro para Yeah.
Abdi Doro Tirtono Tokasa Kukian Gunung Tampo Gunung. Wajik jajaran suka tadi bawa yo. Pecilu ego aku beli abrik ulo tapi tak isi. Gugu kalau pecilu sawangan siapa yang baca jeng pabarakan? Latih hanya dua kaki. Pengiran pati tegoro kesiyo, kadang jodoh tegoro kesiyo. Rasa sok sumbar, rasa sok pamer. Tiwa sambian bengok-bengok. Pengiran pati ngastino. Tak antil pisan mudar sampean kewirangan. Jajal po? Jajal po? Jajal ra apa ning dituku. Jajal jajal mek netek tok. Ayo jajal piye? Kowe apa aku sing cekake Pati? Manut. Petruk yo ikhlas tekaning Pati. Sampean yo kudu ikhlas tekaning Pati. Jubluk jajal baraka. Hayo. Ujian. Tiba-tiba aku bocrot bocor gue tiba no songani babak kulitnya Petruk mengguru haru gue selain tahun woho pabel bocor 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 kalau deket ya apa ya soko maci jeneng aku gue ora apa-apa edan cokot ke tikus wirak ora wedi ayo cokot ora apa edan cokot ke kodok kodok kerok ini nak didemek marahi racun udah peduli gue keracunan gue hus gue ora wedi lho kodokku wajian wis sedek usahane sih ora wis sedek aku wis paham karemu piye aku wis paham jurung gati kok picing kok beseke nang lemah manak wit kambil dhuwur banget sing tak injeng jane cengelmu lho ning kena durung gati ya kuwi bae polak-wali ing jaman ageng sing ngono kuwi to hooh wah jan akeh banget iku Kurawa Grong aku nganti gembrobyos iki urung sepira wae ora sak perangan sing urung maju ae terus ayo neng tetep kudu aja wedi aja mawen Kurawa mun nek Prabu Baladewa maju kowe ora iso nandangi asli asli tenan lho iki tenan iki tak omong tak cekeli omonganmu lho asli sumpah ayo salaman salim sumpah oke Bagong ora tau goro tak ikhlas ke patiku mungsuh Baladewa wong sing tantang tantangan aku kok oh iya iya rapopo hei kowe lho kok ning liyane kowe sik oh iya
Kurawa kowe sik aku tak ngaso nglumpukke tenaga nggo mungsu Baladewa. Oh iya. Ngono wae ya. Iya. Ya, ngentekke sedegan. Gong, eh. Mbok aku ya jajak kene. Kowe iki ndudut kok cedile raja masak kok. Sangoni Ndara Kresna 500 kok blas ora ngekeki aku. Tamah ya truk degan ki elek ning mata. Oh. Apa? Aku ora mataku gedhe. Oh. Dadi ora apa-apa. Kok iso elek ning mata? Njajal keprone matamu. Setan aku. Aku mesti kapusan terus. Ayo, amuk Suramrata, Jamrata ingkang yen padha to kae. Kuloman kalah nggih pangestunipun kawon mungsa Petra kok nganti kalah ngene aku isin Petra ki ming pono kawan Petra ki ming batur kok kalah nyatanipun kawon badhe pun isin-isin monggo wis netokke daya kekuatan nyatane yo kalah kok isih dimlekke isin kalah yo kalah mundur penak kono ming karyakon aduh mati aku le Tirtanata inggih pawon. Kowe iki ning Ngastina dadi Kurawa, nenek ning negaramu kowe iki ratu, Nalindra tlatah Sindhu iki Jayadraja ya Tirtanata. Ratu kok kalah karo Batur nek aku isin. Kajenge. Kok ben nyatane yo kalah kok dadak duneke werna-werna. Kalah yo kalah. Lajikul, lajikul. Piye, Dul? Lemuk. Kula maju semangat luar biasa man. Kula ngerti nek muncul Petro kalau Bagong mulane kula maju tenanan mergo kula bengi niki ajeng menang kali Petro kalau Bagong bol meleset. Oh. Petro niku tak kula getak gak mundur babar blas. Petro mati jeneng aku niku kedepe ora. Kula tonyo dadane diek ngonten pamle kula supaya sesek dadane terus teng ICU terus modal. Ning mboten sesek kowe ora. Ha terus kula gawake aji-aji utawa pusaka kula kan. Woi, pusakamu apa aku urung tau weruh. Pertama tombak. Kedua kala jengking. Kala jengking ya arep ngopo? Kala jengking nek gelem ngentup. Wah! Lalane gak umum. Ngene. Kula entuk kala jengking gak apa-apa. Petro mbel pudel lho monggo, Mas. Ha iya. Pudel kula entuk kodhok kelok. Kula betok kula templeke ulite Petruk gak mlonyo babar blas. Tikus wilok. Lupane persis sampeyan man. Oh. Kula ke nyokot Petruk gak popo. Terus kalah. Petruk ngantem kula jebyet. Kula jajasira kula dibleseke tek lepal niku kula banter ora kapake iki. Wis pasrah mawon bagok. Bedek uwe dua banget kejeloki sirah kula blus kalah kalah kan kowe iki kadang nota ngerti tak dulurmu sapa Koko Prabu Duryudana Koko Sinuwun Duryudana iki ratu sok ratu ngendi Ngastina lha kowe iki padha karo kadang ratu Ngastina kok kalah rupana kawan nek cara aku isin nek jalo kula biasa ora isin lah isin go melem ilang. Lha niku nek isin mesti melem. Panjen kandhan-kandhanane ngaya tenan. Kurawa sapa sing guru maju? Watak-watak. Watu titikan. Citraksi. Kewan. Maju po. Momo. Momo mungsuhe apa, Man? Mungsuhe Petruk karo Bagong. Wah. Kekere. Heeh. Pun selo. Wis. Kula sisi sing ajeng maju metoke Petruk. Rene to, omongan kok ning jero kotak rene. Ya
delok rupane wis guyu arep musuh Petro. Bapak Petro iki wong loro-loro saudan telu saurupan. Ngene ku wong ora duwe niku mung wong kere. Heeh. La la la. Lha kok wani karo buku karo wani ku wis jejejelen nyawok anu. Nyawang gegelaring jagat seming rembulan. Heeh. Apa padha karo niku kepengin angok-angok sapi teng. Neraka jahanam. Mangkat aja kok kaya ngomong ndak aku melu asma. Aku ngomongke kowe omong ki melu seseke. Aku wis mikawan. Petro. Edan kowe. Wani karo sesata Kurawa iki Raden Asu anu Harya Citraksi. Tinjung akhirat nyawamu barat. Tahu menungso kaya kowe lha kok dadi kowe ngobrak-abrik Kurawa anggemmu kowe iki kok kaya wong ampu-ampu dhewe lenggah sik kursine ndi ora sanggo kursi jumeneng sik kula tak omong omong kleru nggonmu omong tutuk gundulmu pecah dadi papat kowe sampe mriki ajeng nopo ngelabrak dapurmu ngelabrak kulo sampe sih seneng wayangan mboten isih nek isih seneng wayangan bali lho sebabe niki nek nganti piyai sing nonton isih okeh panjen niki nek kowe ngelabrak kulo niku wong nonton kabeh do surak kabeh jualange petuk jualange goblok petuk kalah roci traksi ini bubar kabeh sepi terus ora ana wong delok luwe sing di omah kagol ora diundang wayangan meneh sampeyan ning kotak nganti bosok niku nek menang sampeyan nek menang kula jelas niku do surak-surak do keplok-keplok sampeyan diajar kok sesuk diundang meneh mergo gayeng wo ngono ya tadi nenek-nenek aku ngajar kowe piyai semene iki mesti do gelo kabeh do bali kabeh ingone ra ono sing mangan sing di omah tuna ya turah oke ora ono sing mangan ming bosok mergo Citraksi menang nenek Citraksi kalah piyai semene iki do seneng jualane di alem-alem sing di omah ya puas sesuk taun ngarep nek ewoh nanggap meneh betul nenek ngono aku cocok karo kowe. Ha. Mula Petro wis penake ning kono ya nek perlu senguri tutuki ndase. Ya. Beben sesuk wayangan meneh. Ha, aku njaluk pamit. Sing ati-ati. Ora weruh leting telebu. Kaya ora weruh le gelut kok wis mulih. Pun kok mulih. Pelajarane wis rampung. Jane piye jane? Man. Kula kandhani nggih, Mang. Nini iki kula wis ketemu karo si sapa? Petro. Pak Petro kula tantang. Truk. Koko kowe apa aku sing mati? Nek aku sing mati aku tulung dicopke ben urip meneh. Ora usah ngono to. Sing serius to. Petro koko kula tantang wonten niku. Serius. Ciput. Apa? Raine putih. Pucet. Terus Petro omong kali kula. Ndara Citraksi. Sampeyan seneng wayangan mboten? Kaget aku. Kula
kaget man. Lho kok ngono ngono kata-katane Petruk. Aku isih seneng wayangan. Lah nek isih seneng wayangan sampean saniki Bali. Lho kok ngono Petruk? Lah iya mergo nek sampean menang kali Petruk niku penonton semanten iki kakek sing saka pundi-pundi papan niku bubar kabeh mulih kabeh. Karo do bengok dalange Petruk. Dalange pekok. Citra sok menang karo Petruk. Terus sing di omah gelo. Pak Kuswati lho. Kenal. Bukok kenal. Lho, kula wayange dheke. Oh. Oh, ora, ora. Ditanggap meneh. Napa sampean gelem dadi wayang bosok ning jero kota? Ora tau dinggo. Iya ya. Iya. Kula kudu sing etis. Mikir kudu sing nganggo pemikiran yang ketemu nananasi, nalar, nalar. Ya. Dadi nek menang kowe cetok ora wayangan meneh. Yakin aku do nganggep nek sing lakoke wayang ya ora waras. Apa ana citrase kok menang karo Petruk niku lakon apa lho tak takon. Ya ora ana. Ora ana. Mula tinimbang kula njotosi Petruk mongko Petruk kalah terus surat wayangan meneh alung kula ngalah ning tetep wayangan lancar seni dan budaya akan menjalar di seluruh dunia. Iya. Begitu? Iya. Paham? Paham. Kula tak ngaso. Iya. Kula niku apa anane, Man? Nah iya. Lho, bener ta? Bener. Mbembangane ra wayangan. Ha iya. Lah tetep wayang niku eksis. Eksis ya apa? Eksis niku penampilan terbaik. Oh. Ngaten lho. Sampeyan ora milenial. Patih kuno. Kuno ya ben. Niki berarti kro. Bosé. Niki berarti Kukurawa sing ajeng maju kula cegate aja maju ya, Man. Loh, lah ngopo? Mengko ndak ada tanggap meneh. Peperange cukup sementen mawon. Nek nganti disengini sinuwun Prabu Mandura, kukula tak matur sinuwun Prabu Kaka Prabu Baladewa nek nganti Kaka Prabu Baladewa menang karo Petruk, Kaka Prabu Baladewa ning kotak ra iso main. Pun nonton mawon. Kok sesek lho dadaku. Gagas menungso siji kae. Rumangsa. Citra suara ndi? Arep maju perang. Rasah. Mlebu kotak. Iya ya. Lah dicegati tenan. Angger maju dicegati dun. Nun. Menggari kowe sing rung maju le. Maju nggih. Sak madya mau lho, Man. Iya. Nek nah, kira-kira kalah ya ora usah dipaksa nggih. Petruk Bagong. Mungsuhe iki werku darane Ngastina le. Cencang jenggot kroncal. Wong edan ora wong joget kok sikil duncal-uncalke. Joget ki bebas kok. Arep joget cara piye sak karepku. Oh, Petruk nggih. Dara Dursasana ya. Wangi dapi-dapi kekuatanmu. Mboten pamer ning pancen kekuatane Petruk ning wonten niku.
Aja kok Kurawa kok mbok siji. Ah kecil. Maju bareng moro. Kula nganti kalah karo Purwawa meguru karo Kurawa selawi taun. Edan. Cangkeme. Ngomong lewat risun jeplak, ora dikancing kok. Ora kancing ya jeplak. Dursasana mungsuhmu. Awi. Sampeyan apa kula sing tekaning pati? Wah, lakon penjang kamu. Nyo. Lho. Ngopo iki? Lho, piye iki? Sampeyan iki butuh napa? Ngelabrak kowe. Lah ya nyo. Arep nabak dikeke kok nyo, guys. Kendone ngenten iki nyo. Bangane wantil pisan glecak isin. Sing dadi nyatane nyo. Lho. Nggon dodo apa nyo? Nggon das apa nyo? Mangantem. Kendel kaya kula niki ora mung lho apa lho apa. Kok ya ngomong. Ya, njoto sok. Ayo ya, aku ya kendel nek mung kaya kowe. Ya ya. Oh, we gondodo kok. Ya ya. Mburi ya kena kok. Ya ya. Aku jenenge ora tawa, pamer. Ngenten iki. Ya, lho dimatke. Kaya sing rada suwe lho. Oh ngene iki jane mungsuhe matke. Ya lho. Iya iki ya. Ya ya. Muri wae. Kaya kula niki ya. Iya iya aku ya wani ya. Ya isih ayo. Areng apa ayo. Muri wae piye ya? Muri ya muri. Ya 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 ya. Ah kendel e wae. Ah, Andre. Yo, ayo. Terus yo modar tenan. Nyo, nek saniki ngono wae, mbane kesel awake gendut kuat-kuatan. Yo oke. Mano tau. Sampeyan ngantem ping pira, kula tak ngantem ping pira. Pisan-pisan wae. Yo oke. Nyo, kula punjung. Sampean bendoro pecah sirahmu. Weh, mongmu sak buanter buantre. Matno sastra jenderalmu atekna di jaya tawi jayanmu. Ampun nganti tumpang so. Mengke ndak sisip. Yo. Pecah sirahmu. Mang pecah nek iso. Modar we, modar ora apa-apa. Hei. Wedan. Wah, medicil mripate. Kowe iki mumet ora e? Ora. Buyer ora. Pisan gas. Woi duan. Pamer tenan bocah iki. Oh, gagar otak kowe. Men, kowe. Kono ku aku pengen rasake gagar otak kaya wong pekok niku rasane pripun ngono. Mutar. Ra popo. Kowe dan gentenan. Aduh. Mau janjine, janjine gentenan kok. Wah, mutar tenan ya. Ayo kudu nepati janji, satri ora nepati janji ra. Ya. Ngati-ati. Oh iya. Wingi bar tak nggo ngantem dasar iso pecah. Wah, cangkeme. Kuwi ngedeg-degi jenenge ngono kuwi. Aku mung cerita. Wah, ning aku wis bacot don. Wah, cilaka. Ya wis ora ngomong wis ya no. Ora nganggo omongan lho, ora. Bismillah. Oh kuwi ndonga barang. Eh, wong diagama ki apa-apa ki mesti bismillah sik. Ora ora diagama kok ya. Oh, nyo. Ut. Hei. Ha. Halo. Kurawa yurakan tenan. Wae, oe. Coba ora ana tongseng. Mesti menjo. Coba kowe bisnis. Pindho lho kula. Ya, pindho. Oke, ya awas. Yo, enggak. Yo, iki nganggo manduk barang sik terus. Ora sah. Terusan kok. Oh, ya. Ya. Pindho. Tambah pisan. Omong loro wae. Gang nyang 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 nyang. Loro wae. Ya. Mriki, riki riki. Ora dijeneng aku ki. Ya ora apa-apa kok ya. Op.
Ora apa endi mau wonge. Oh, wis buyer dah iki wis. Yo, ngati-ati siap lho. Siap, ngati-ati. Oh, sak kuwatir. Ayo, iya ngusike iki toto-toto kok. Ayo, iya ngusike toto-toto. Ayo. Modiar. Apa iku, Gong? Lempem banyu. Seko cor-coran. Kok mabur, men. Kapokmu kapan? Le. Dil. Kok ngelicak, Le? Urek. Yo, babo, babo. Jatahmu saiki. Si halo. Woh, le ndasmu. Sirah diceneng kok diantil sak kae. Dursasana nyambut gawe matane ora ndelok kengger ketiwasan kene kuwi aku mangkat. Ngaturaken ketiwasan nggil. Petruk saya ngombro-mbro Kurawa bubar sarsaran nunduk bentus nggudel bingung. Lampahipun Adri kalian pun Petruk kalian Bagong dipun ngamuk punggung Sutanto Honir Boyo Nirwikara. Kula sumanggaken dhateng paduka anak Prabu Mandura. Wah, gugu karepe dipanus maning jajalan. Petruk saya kinani Nata Mandura Prabu Baladewa. Kowe nyas karo Nata Mandura Prabu Baladewa. Petruk ora minggat greten kula jeblok ketemu parat. Luk tanggung jawabmu. Aku ngetengi sapa e? Lah totok mudar ora. Kata-katamu lho. Aku ora ngerti tindak apa-apa kok jaluk tanggung jawabmu. Ayo mau. Sing maju Prabu Baladewa. Lho, sik kiper? Hus. Prabu Baladewa maju terus sik kiper sapa aku tak takon. Gong. Hei. Gong. Ki Prabu Baladewa maju ki nesu karo kowe karo aku. Kowe mau janji piye? Sing endi ta? Kowe mau lho, Dik. Sadurunge Kurawa teko, kowe tau ngomong karo aku to? Kowe ora gawe-gawe lho, Dik. Mosok? Kowe mau ngomong karo aku. Omong apa? Kowe mau ngomong janji karo aku to? Sing endi? Ngene wae yo, gelut yo. Ya ora ngono. Kowe iki ra tak kei dit kok gelut ta? Kowe mau to nek sik maju Prabu Baladewa sing nandangi aku. Kae Baladewa wis nesu. Manus maning jajaran sekretaning bawone iblis lan Petro. Bagong ora minggat sukun karo turu greten nenggolo jeblok dasmu. Muni ngono. Ayo piye? Ya muni ngono apa? Baladewa. Mundur. Wah. Seneng aku nek aku ya tak mundur. Sehe, kowe iki reng kono. Kowe kakangku e, Tru. Nek kowe rono kan aku ikut ke sana. Sing nandingi Baladewa sapa? Lho. Lho apa aku arep nandingi, aku nek muni mundur. Ya oke, ra apa-apa mundur yuk bali bareng. Nek bapak gelo piye? Bapak kagol piye? Bapak loro ati piye? Mikir.
nandangi. Truk. Kono nggawa nenggala. Arep kono nggawa nenggala ning kowe semuni to. Nek kowe nglabuhi bapak ki mati utama swarga binuka kanggo kowe. Mati ra apa-apa le. Swarga lho. Dalane ngendi? Engko iki dipethok karo widodari. Wow, dupak sisan ora. Aku tak ngaso. Ning jodi te. Mah. Ono omong kok sik bayar aku. Ngapun tak ajar kowe. Ora. Wes kowe seneng ana. Biasa. Omong sik bayar aku. Aku jek nang kono aku jek ngombahke apa-apa. Gafurmu ora. Ngombahke apa-apa piye? Wah, berat iki. Ciloko iki aku. Monggo kono nggawa nenggala. Aku maju bakal iki iblis lanat nyus. Klekek modar. Tampani widodari. Alah cangkemmu. Omahku ki omong aku kok tok nggo senjata. Nang aku mule bapak getun. Eh ya. Truk. Titip dompet. Oh iya. Kena bojoku ya? Iya. Meling wae nek aku ora mulih 3 dina kok nyelameti tekan 1000. Oh iya. Berarti aku modal. Oh iya ya. Ning ya nek iso aja kok kowe adikku lho kancaku sapa? Wis ra usah cerewet kowe iki seneng asine nek aku mati. Ya ya. Wong kowe nek bojoku ngombahi kowe nunggoni terus kok. Aku wis paham aku iki. Ora. Anakku sing barep kae jandane anakmu ta. Ora ya, iso wae. Wong tapek wis meteng 3 sasi. Ning lumayan laire 1 sasi sik komanan 6 sasi aku. Dapure ra. Mulane kok anggere bojoku nimbok ngangki-ngangki terus kowe gayane dandani apa? Tak dingke saka gedhe kok do lirik-lirikan. Mulane tak titipi dompet kok senenge ra jamak-jamak. Iki kena-kena. Pen-pen gagelaken. Waduh. Ngono ya. Ya. Karo titip anakku ya anakmu. Ya ngerti ya. Ngerti irunge rada dawa. Padake ora paham aku. Heeh. Padake ora ngerti. Ha. Ayo lulus, dilengkapi lulus SMA. Daftar neng perguruan sing aja patiyo tinggi. Iya ta iki? Ana niki yo perguruan tinggi. Ayo ora iso ngene tifo ndak lara to. Oh. Daftar neng perguruan sing ora patiyo tinggi. Iya. Sing sedang-sedang saja. Ya? Heeh. Nek butuh bayaran, butuh duit, sawah kidul omah kae dolen. Sawahmu kae. Heeh. Oke. Tawake semeter pira? Terserah kowe. Oh iya. Wih, sik, sik. Kae rae statuku to, Gong. Heeh. Heeh. Kok tak doneh ya. Wis cah nekat tenane. Walah, Mar Semar. Walah mir semen tare wangi kaya ngene iki mergo aku tok kongkon tare wangi angok-angok lawange kematian mungsuh bala dewa iki mergo aku tok kongkon mar kowe meneh ana daya kekuatanku ya pak jare aku ayang-ayanganmu nek kowe ampuh aku mesine ya iso ampuh pak nek kowe ngikhlaske aku ya aku tak pamit mati pak. Ulur ya. Kok nganggo gelang barang iki? Cok. Bela iki merke. Wah, keprok watu ndasmu. Sik sik sik.
Sinuwun Mandura to. Sinuwun Mandura mbok didelokke omongane. Kusih, Gong. Iki kowe opo piye? Aku yo ora paham. Ora paham piye? Aku iki men ndonga ta, Tru? Sambat karo bapak. Heeh. Aku ngerti-ngerti kaya bumi iki kaya gempae terus awakku mblesep terus metu ngene. Aku dadi apa ya? Dadi Prabu Baladewa. Uije. Uije uije ora. Jagat Dewa Batara. Ya jagat Pramudita. Bidru. Bidru. Ayo Tantra. Ya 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 ya. Ini wonten dawuh sinuwun. Iya ya. Bidru aku golek obat kuat. Loh. Sing ana tulisane beli kita. Bel kita kok beli kita. Ngawur. Aman sura menonton cek, Tru. Goleke pusaka kok, eh? Goleke pusaka. Oh iya. Ana nggo nang golek. Oh iya. Nggo ngopo? Nggo nandingi nang golek. Iya, iya. Yo. Pusaka kok apem. Iki watu ya, Gong. Wah, tak kira apa, Mas. Nah. Kowe tak ora ana Baladewa nggawa gladhi pramuka. Wagu ya, wagu. Ora ana, terus terserah apa. Pedro, Pedro kandung malo, wonten dawuh sinuwun. Tak goleke ramban weduse disiapke. Itu sengae. Ora ana e, Gong. Watone lho. Bambu runcing. Iya, iya. Bambu runcing. Aku yo ana ari cilik banget lho. Mun nek goleki gareng mana ngrekoso. Yo, yes, anak niki, gelem yo iki, ra gelem yo iki. Nah, lumayan iki. Yo. Maju kok. Wis dadi kaya ngene wis gleleng kok Prabu Baladewa mesti kaget. Loh, iki apa iki? Langsung pers ngono. Oke. Berarti aku rasa kata-kata. Rasa. Aku ra oleh ngentuke omongan, rasa. Begitu Baladewa bingung langsung but ngono. Oke, siap. Ngamuk sik men kita kaya nek Baladewa. Strayoni binatang September, Oktober, November, Desember. Januari. Januari. Mana belum? Parang maring jangan sekian bal. Iblis anak. Iblis kegunaan menungso. Wale. Salah. Wale. Menungso kegunaan iblis. Wih watake menungso. Ora iblis kegunaan menungso. Wale, wale. Nulun yang guri, ora. Panus maning jajanan suantara bawa neblis anak. Wale, jagat tiba baturut jagat jembari ura jama. Petro minggir abacon dasmu. Oke, oke. Sopo-sopo dugaan, ayo. Bayan dewa, mungsamu iki Prabu boleh metu. Iki awe. Lek aku ngedep kaca iki, we. Wih. Ayo, amon Suramrata, Jaya Merata, Jaya Dimeja. Wah, setan, setan. Lah iki suarane iki ra Bagong ta iki? Eh, aja ngawur, gawar ngawur. Iki Prabu boleh metu. Su. Wih.
cangkemmu ayo jojoh nenggolo mudar kowe. Sapa aku? Baladewa ngono. Aku Baladewa. Kowe sapa? Nata Mandura. Sing Baladewa ki aku. Aja ngawur. Aku bar bercinta karo Wirawati. Wah setan. Kowe ora ngerti aku bar saka Mandura. Aku arep rene mau Wirawati tak kecup pipine. Wah setan ora setan asli tak ana bodho. Kowe Bagong mutar. Ngomong ning dadane Bagong sing wujud Baladewa alugara karo kon gretek tengah kurban lagi. Woi anjala. Pedro. Pedro. Wah, sio-sio tenan ta sisi iki. Sing dadi Baladewa delete kok. Pintro kantong bolo. Pripun Ndara? Bolo dewa sing kae nggawa alu bedo. Aku golek nresung. Golek lesung. Golek gaman Ndara aja sembrono. Gawe semangat. Oh nggih, ngestaken dah. Wah, jan engko tandange tapi-tapi cerewet. Mengkari ndelok yo. Kene sing gembrobyos itu orang-orang bejane totoh nyawa e wadake. Yo. Ku jebol cagak gendera ngendi iki? Iki wis cagak gendera iki. Iki lho, wis ya. Ha, ono. Lihat lho. Bagu ngombe es. Nang bayar ora? Urung. Ono nek sing bayar aku ngene to. Yo. Weh, wong kok ngleleki ra jamak-jamak. Omong karo bakule ngono ora entuk tak tuku sak bakule. Waduh. 500 e. Wah. 500 kok apa-apa harus dituku lho. Engko isih tak nggo nukake sepatu bojoku. Weh. Bojoku nek tuku sepatu kudu loro ya, Tru. Oh, amargane ukurane sikile beda. Siji 36 siji 45. Kok iso, Gong? Ha ketindian semengi. Peredaran darah ora lancar. Abuh. Diapune. Endang ngono. Ayo, Bahaya Dewa. Iki apa iki? Iki toya. Hocuang yo. Kok dur cara Mandarin ora. Remo dening aku kowe. Iki wong gawa genter iki apa? Hocah. Wutecah wong. Wah, setan iki Bagong ngisin-isin aku tenan iki. Iki nek ditonton wong kaya Baladewa pola kaya wong edan. Ah, hocu. Ora, ora, ora. Wong iki yo wong. Wah, mutare wong iki. Prabu sampun ngados mekaten. Kresnan. Kok ora, Bu? Kuwi ingkang rayipun Kresna. Ha, jagen Dewa Bathara. Andiku de, andiku bocah berasa. Bocah berasa. Kula aturi sare kok, Prabu. Iya, iya, Saren, sare.
Lenggah Prayogi. Lenggah Prayogi. Iya, iya Jayu Prabu Ndara Manti. Wise. Eh Prabu Jok ngekuk-ngekuk koyo ngene iki. Dodoran sih. Inggih kok Prabu inggih. Lenggah. Iya, iya. Inggih. Inggih, inggih. Kresna. Kula nen karing dawuh. Kula aja percaya. Kula aja percaya kuwi. Kuwi dudu aku, kuwi Bagong kuwi. Inggih, inggih kula ngertos, kula ngertos. Setyaki diculke. Oh, Prabu Sare. Yo, yo. Kendel. Yo. Ora gelem kendel mung duwe Setyaki. Iya, yo. Kuwi Lati Mas Setyaki. Inggih. Kadang yang pun kakang garbo noto garbo rusi edan wah bengi ke aku di gawe isin karo ponokan-ponokan iblis kwe Kresna kepiye kabare Kresna wonten maring adawa piye ndang loro temen lakon tak jawab karo Lesmana Mandrakumara. Aku kuwi sing ngandhang karo Lesmana Mandrakumara. Aja percaya karo kowe, kae panjalmaning Betari Durga. Hus. Lambemu. Lambemu dhewe. Bapak Prabu sampun kados ngaten, kula aturi kendel kok Prabu. Iya, senjaki pun kakang nyuwun pangapura. Nggih, mboten dados menapa. Sing gedhe pangapura kito, senjaki. Sing gedhe pangapuramu aja kito. Basane dicampur-campur. Ya basa dewa, ya basa wong biasa. Koko Prabu Baladewa. Piye? Salah setunggal. Piye, Kresna piye, ha? Sing Baladewa iki aku, ku putih iki lho, awakku putih. Kaya awake kok kaya Valentine. Wis saiki sak karemu karo percaya aku ora karo mburimu. Aku gah kaya ngene iki. Kula Prabu. Piye? Badhe wonten matur saking kula. Ana pangandika apa? Nalika semanten kula pinanggih kan Endang Loro Temon. Oh, terus Endang Loro Temon kula tanting piyambakipun dipun garwa dening Lesmana purun napa mboten? Aturipun anak kula Endang Loro Temon nalika semanten sinten kemawon saged mengku garwa dhateng anak kula pun ing Endang Loro Temon wonten temanten kakung saged ngaturaken pepanggil ruba pepenginanipun temanten wanita. Lho. Jaluk pepanggil. Inggih. Apa Kresna? Apa Kresna? Kok Prabu Mandura ingkang menika kendel riyin. Siap. 86. Waton temanten kakung saged ngaturaken inggih menika wujudipun pepanggil ruba. Temanten kakung kedah nitih gajah ingkang bisa tata jalma. Sangat jengen temanten kakung kedah dipun jogeti wanara seta. Wingkingipun inggih menika tontonan kasuwargan. Kayu klepu dewa ndaru gedhang mos debuk swasa pusdinde parijata kencana. Gamelan loka nanta tinabuh ratu sewu negari. Pangombyonging dewa bagus menika mawon. Mandiranan kudu bisa tata jalma. Ngarepe kudu dijogeti wanara seta. Inggih. Tontonan kasuwargan kaya klebu dewa ndaru gedhang mas debuk swasa pusdinde parijata kencana. Pangombyong dewa bagus gamelan kok nonton dinabuh ratu sewu negara kasinggihan mekaten kok Prabu Sri Baladewa Narpati tuwe nareswara Kresna langkung kalangkung tresnanira marang jabanon cinawi pun wah yo. Yana dan sak tenane abot nanging tetep pun kakang kudu bisa minangkani. Kula semanggan madeng kanjeng Koko Prabu ya. Kresna, aku njaluk pamit. Ngantos-atos Koko Prabu. Bakal tak aturake marang Kyai Prabu Duryudana supaya ngupaya srastran pinanganten kakung. Inggih, kistaken dawuh. Wis, aku njaluk pamit. Sembah kula ingin ngiraken jengkar waduka kanjeng Koko Prabu Mandura. Thank you.
Sri Baladewa Narpati duwe Nareswara Kresna kalanggung tresnanira marang Dyapanon Sinawi. Ong ira wang-wang ong Kaka Prabu Baladewa. Iya, ana dawuh pengendikamu apa Kaki Prabu? Lho kok kaki? Yayi Prabu Sir Sri Sir Bathara Kresna. Baladewa kok guyune kaya ngono. Kula badhe matur kan paduka Kanjeng Kakang Prabu. Iya, piye Yayi Prabu Ndawarawati? Temanten Kakung gadahi pepanggil, temanten Kakung gadahi rubo. Rubo menawa rubo ya wae. Kepenginan mengono Yayi. Apa yang dibutuhake? Manten putri kudu nunggang gajah ingkang bisa tata jalma. Wela, gajah sirkus. Ngarepe kudu dibeksani wanara seta. Ngarepe temanten Kangkung dibeksani wanara seta. Kethek putih. Iya. Mburine tontonan kasuwargan ya kuwi kayu klepu Dewa Ndaru Gedhang Mas Debok Suwasa Pusindi Parijata Kencana. Gamelan Lukananta ditabuh Ratu Sewu Negara pangombyonge Dewa Bagus. Wis ngono wae. Truk. Loh, kok ora Prabu Baladewa kok ngundang Petruk? Lah niku Bagong. Iya, aku wis ngerti. Lah kok iso dadi kaya ngono? Lah iku ya ora ngerti. Ayo Salin. Salin piye? Lek dandane radong kok. Kula niku ngomong sambat karo Semar Mar aku tulungono gane kowe tak labuhi aku tulungono. Prepet. Kula ngerti-ngerti dadi kaya ngeten iki lek Salin piye? Truk. Gong, hei, goleki bakule es kon bayar sik. Kene orang bayar aku ora entuk rene. Edane kono 100 nggih susuk ora. Ayo mesine duwe kok. Payune lagi pira? Kuwi senengane ngembe karo wong. Aku lek salen piye, Truk? Aku ora ngerti. Ya wis ora usah dadak kuwatir tak puja muga-muga bali kaya wingi uni, Bagong. Iki saka dayane bapakmu. Mbok menawi nganten bali yo, Bagong. Dalem sinuwun. Yen aku rembugan karo Bagong ora bakal rampung-rampung perkarane. Mriki. Iki mau mesti wae kowe durung mireng. Apa sing tak aturake marang Kakang Prabu Mandura dereng. Anakku wedok duwe penjaluk. Penjaluke. Manten lanang kudu nite gajah ing wisa tata jalma. Ngarepe kudu dibeksani wanara seta. Terus mburine gajah kudu ana tontonan kasuwargan kayu klepu Dewa Ndaru Gedhang Mas Debok Suwasa Pusindi Parijata Kencana gamelan Lukananta tinabuh Ratu Sewu Negara wis kuwi wae ukawa pangiringe Dewa Bagus. Waduh, ana apa bapak iso mujudi kabeh sing dikendhikake Sinuwun Kresna? Petro, nun, bapakmu kuwi ora wong loro saudon telu saurupan. Bapakmu kuwi akeh sing padha ngarani pusaka kang bisa kandha jimat kang bisa ngucap. Waton kowe matur karo bapakmu kanthi terwaca wijang. Bapakmu wis ngerti. Menyang endi gone bakal ngupaya kabeh srasran pinanganten mau. Oh nggih. Dipun wonten nyuwun pamit nggih sinuwun. Ya sing ati-ati jaga-jaga bocah cilik nggih matur suwun. Gong, kon bayar sik. Heeh, cerewet kene napa ta?
ana sing ngekek iki lho. Mun nek krungu mes ora dikeki to Petruk mboten. Bangeten kok kowe iki. Isih diurus. Nangkeme. Mana iki krungu lho. Isine 500 go rebutan. 500 yo akeh, Gong. Ha iya. Ha iya. Wis semana ora. Tok go rebutan. Bagong diparingi, diwenehi Kakang Ningkul ora tak wani meneh. Nggih, nggih. Oh, Petruk wis. Pun nyuwun pamit kula tok golek kayu klepu. Lho. Ya sing ati-ati aja kaya bocah cilik matur karo bapakmu ya ana kawan Petruk Bagong. Nggih, nyuwun pamit nggih sinuwun. Ya sing ati-ati. Kula nyuwun pamit sinuwun. Sing ati-ati Petruk rene. Ora dikaki Bagong mboten. Nyotan panono kowe dhewe peken dhewe, engko jajan dhewe. Eh, mulai. Aku wis. Wis kok. Kowe urung moh. Moh ya wis. Ngono kok paneng nggih sinuwun sing ati-ati nyuwun pamit. Iya. Ora tak matur bapak. Iya, Bagong. Napa mau Dewa Bagus kayu klepu Dewa Daru Gedang Mas Debok Suwasa Pucine Pari Jodo Kencana murine gamelan Lukanata ditabuh para wiyaga ratu. Ratu sewu negara, ratu sewu negara. Iya. Nyun pamit. Iya. Mungkin ndak kula lali. Lah iya. Nyun pamit. Iya, iya. Kayu klepu Dewa Daru Gedang Mas Debok Suwasa Pucine Pari Jodo pangerite Dewa Bagus kali gamelan Lukanata kali anu nggih ratu sewu negara ya. Oh. Sinapu? Iya. Sinare piro? Sakarepmu. Pun nggih, iya. Bareng iya ya. Kayu klepu Dewa Daru Gedang Mas Basa jenenge. Engko rak rene meneh kae. Wong arep njaluk duwite kok bola-bali bola-bali. Waduh, lem perang kemempengene. Lho, ngopo? Dompetku tiba. Tiba tenan po? Heeh, padake cah tipis. Ana isine ora? Werna-werna sertifikat. BPKB. Tak tekuki lempit-lempit cilik-cilik tak lebokke nang dompet. Mbok menapa butuh sak wayah-wayah? Ilang kabeh sak duwite. Duwite pira? Manut. Manut dengkulmu mlocot ya ora? Sampun nggih, Den. Ya sing ati-ati Bagong, Den. Ya tonton itu. Ya. Para rek mangusrem yo ngambreng kadi karunaning kaswase yen aning marga memalat kung dosang gondo astratmaja Petro ngen ngopo didhawuhi bapak kon nderek sampeyan wah ngeribet ngeribet tilaku lha pripun to supaya enggal cekaceket aku nedya matek aji Bandung Bondowoso supaya enggal prapto ana ing negara Singgelo kowe ngerti yo negara Singgelo kuwi dileti samudra ingkang jembar mula kanthi srana aku matek aji Bandung Bondowoso sak jangkah wis iso prapto ana ing negara Singgelo napa ora dianggep dianggep ra duwe aji-aji kaya ngoten niku kowe duwe duwe aji Bandung Bondowoso kula duwe aji maiso jenar yen pancen ngono nderek oh sakarmu oke
aku ingkang bakal jumangkan dhisik kowe nututana nggih ngestaken dawuh. Konang sorom sorot etan padang om om nuwun sewu nuwun amit pasang kaliman tapi samun ngrinten kula cumalerna karena nembe sepisan menika kula sak pejagung Raden panjenengan menika sinten teko rawuh wonten negaring singgelo damel kagiat manahipun ingkang abdi pun bisa warna. Wah. Prabu bisa warna. Yen ana luputku aku nyuwun pangapura. Mboten dados menapa Raden ditepungake. Yen sinuwun nyuwun periksa kalawan aku satru ing Jodipati Raden Werkudara. Jagat Dewa Batra jagat Pangestu Ngara. Satriya Jodipati Raden Werkudara. Yo pancen bener. Lah. Persasat kadidene kejukurkan Wukir Sari kelemaning Samudra Madu. Persasat timbanipun kula menika nampi kanugrahan dene mboten kanthi kanyono-nyono, kula saged sak pejagong kaliyan Raden Werkudara. Biyo. Negari Singgelo menika sami keberbeken kalian ngumandangipun Raden Werkudara. Nyoto satrio ingkeng lulus lahir batosipun ateteken nati suci pepayung budi rahayu dasar kasinungan kasekten linangkung mongko kasekten menika kinaryo memayu hayuning jagat menika Raden
sedaya para kawula satemah sami kedanan lan jeneng Adi Raden Werkudara. Yo. Mun suwi wingking-wingking menika sinten? Dangu kaliyan kula-kula pun satring Madukara. Raden jangan nongko. Iki Petruk abdiku. Kula Petruk sinuwun. Iki lurah Petruk. Nggih. Welah dalah. Sedaya para kawula negari ing singgela menika sedaya sami mboten remen kalian panjenengan. Ait iki. Tak kira nek padha karo Ndara Werkudara ditresnani wong sak negara singgela kok ora seneng. Mboten. Tegesipun sami kedaran kalian panjenengan lurah Petruk anggenipun sami tansah gecul ku marucul damel remenipun piyai kathah menika mujudaken ibadah. Nggih, nggih. Raden wonten menapa? Prabu Bisawarna. Wonten dawuh. Sowanku ana ing Singgela. Sepisan ngaturake salam taklime mbarep kakangku. Angka loro uga salam takliming Semar Badranaya. Semar Badran, Kakang Semar Badranaya. Ya. Apa panjenengan sinuwun wis pirsa? Raden mitra dedonganipun tiyang sepuh kula inggih menika Rama Sawarga Gunawan Wibisana menika Kyai Semar rumiyin nderekaken Prabu Rama Wijaya ngantos tiyang sepuh kula ugi nate srawung kaliyan Kyai Semar Badranaya satunggiling pamomong ingkang lair Bartos netepi dhateng kewajibanipun menika dados pamomong. Yo yen ngono wis tau tadi tepung menawi tepang dereng nanging mangertos kula sampun mangertos. Prabu Bisawarna wonten dawuh. Dina samengko aku diutus dening Semar supaya sowan saning Sang Prabu Bisawarna ingkang wigati. Semar bakal duwe gawe. Lho, gadah damel menapa? Duwe gawe mantu. Nanging kabeh mau ora bakal bisa kelakon yen tan ana panyengkuyunging Prabu Bisawarna. Nuwun sewu. Kula kedah menapa? Kangge Kyai Semar kula mboten badhe awal sarta anggrundel ngemuti. Biyen tiyang sepuh kula nate dipun mong dening Kyai Semar Badranaya. Sinuwun. Manten wedok njaluk supaya manten lanang iso ngaturake Ratu Sewu Negara. Mula gandeng kekagungan sampeyan sinuwun Prabu Bisawarna. Aku njaluk nyuwun ngambil wujude Ratu Sewu Negara bakal tak bayong ning Karang Kadempel sinuwun Prabu Bisawarna. Gunjang Kanjeng Langit kelap-lapatun. Lirikin sanging risang mawe gandrung. Waduh Raden Werkudara, Raden Werkudara. Bombong tanpa pepindhan dene namung sak kula kemawon saged sak biantu dhateng Kyai Semar Badranaya. Raden kula mboten badhe awel. Panjenengan Raden Ratri Kondur wonten ing Karang Kadempel. Kula piyambak mangke badhe ngirit Ratu Sewu Negara. Kang mengguna aku nyuwun pamit bali marang Karang Kadempel. Salam taklim kula katur sinuwun dharma kusuma menapa dene Kakang Semar Badranaya. Wah, yo ngestokke dawuh sinuwun. Dawuh sinuwun. Padukung nimbali dhateng ngabdi para Nalindra, Nalindra Sewu Negari. Nggih, kula wonten dawuh. Prabu Surasekti, Prabu Sonya Sekti. Nggih, wonten dawuh. Dina samengko ketapna para wadyabala Ratu Sewu Negara nderek marang tindak ingsun. Waduh, padhi tak dhateng pundi? Menyang Karang Kadempel. Mastuti dawuh ing Kyai Semar Badranaya. Tak jaluk aja ngantosi jiwae Nalindra ingkang cicir sarta kurang yen to nganti prapta ning Karang Kadempel mriki. Lajeng pangatipun paduka Gusti kula ora ketang sambawa bocor lintang dadi pengantu antuning Kyai Semar Badranaya. Ayo budhal dina iki sewawi kula dherekaken sinuwun.
Marainos mu bang wang aruno ati netrane nganggo rapo kini tunganeng kong lirwu sing pini panco bebetoke ngayam ono merak manguhing bagakan ing ora kaya madek oneng kayu wangan jonggring saloko Yok ngumulung mangung siring soto kuro kambaung kesru katite merut layut sagung proratu enget sang kapilayu sang sotomo ing kakang narado kurapi milo kayiwangan katingal panas jebul wonten suwanipun titah pujangkara ah dalah perkencang karo dayang mak pong Bobol ngali cude sapa sing gawe Arjuna sowan di inggih kakang tumunten ngatimbalan menawi gatosipun Janaka sowan tanpa ulun timbali ana wigati apa sewu-sewu kalepatanipun ingkang abdi tadah waduna pukulun sumengko anggen kula ngabiyantara ngersa paduka iwang adi pukulun sejatosipun namung kepengin ngunjuk atur ngersa paduka wis ulun nilani gage matur wale-wale menopo mundi dawuh timbalanipun Kiai Semar Badranaya bilih dinten sak mangke kula kadhawuhan munjuk atur ngersa paduka Iwang Adi Pukulun keparenga sak mangke Kakang Semar badhe nyuwun ngampil tontonan kasuwargan kayu klepu dewa ndaru gedhang mas debuk suwasa pupus cindhe parijata kencana mboten kantun gamelan luka nanta kedah prapta wonten ing Karang Kadempel dinten menika ugi milo kelan ana dinten sak mangke pukulun menawi kedah mawi lintu pecah gesangipun Janaka kula aturaken kanthi ikhlas waton paduka pukulun kepareng maring ngampil menapa ing sampun kula aturaken menika Iwang Adi pukulun Kakang Narada teka mekaten dawuhipun Kakang Ismaya Nuwun sewu lho, Dik, nuwun sewu. Mesthinipun panjenengan mboten badhe kekilapan menapa dados kersanipun Kyai Semar Badranaya. Menawi saking pamrayoginipun ing neraka sing dipang dalu-dalu, menapa dipun aturaken Janaka menika prayoginipun paringi ngampil awit. Ngemutana sejatosipun Kakang Semar menika papanipun ugi wonten ing kayiwangan. Piyambakipun nggadahi kewajiban tumraping tontonan kasuwargan. Namung krana piyambakipun menika dados titah tumuli ngiklasaken Kayiwangan dateng paduka Adi Pramesti Bathara Guru. Lah momen disuwuni ngampil wae ilang apane to Dik kula nuwun sewu lho. Mangke menika jangan niku mboten maring ngampil gamelan luka nontonan menapa dipun aturaken Janaka menika. Ah, kula kuwatos nek nganti Kakang Semar minggah wonten ing kayangan. Kriwikan dadi grojokan geguyon dadi tangisan lho Dik. Arjuna ulun maring adhew. Apa ing dadi karepaning Kyai Semar ulun ngudaneni Janaka. Alhamdulillah. Oh, alah net senet ngarep rabi kok ngrekasake wong gerang to le. Ah, wis bejare adimu winala gareng nggih matur nuwun nggih Pukulun. Anu ndara, ampun kesupen
pangire Dewa Bagus setunggal malih pukulun pangiritipun Dewa Bagus tanono yo kejo banget atmat janing kakang Semar pribadi yo kuwi siko mojoyo mengkulun ingkang bakal dawuh inggih ngestaken dawuh Arjuna wonten timbalan kebat kita baliono ing karang kadempel sak kedeping netro sak kecelaping tatit apa ing kita aturake kayu klepu Dewa Ndaru Gedhang Mas Debok Soso pustindhe marijoto kencana sarta ning gamelan Lukananta pepak kabeh wis prapta ning karang kadempel matur sembah nuwun pukulun nyuwun pamit. Kurapi malah kula piyambak ingkang kudu tedhak dhateng Karang Kadempel. Syukur, syukur di menawi gadah pemanggih kados mekaten. Jernyatanipun Kyai Semar menika menawi gadah damel menika ugi sanes tiyang liyan kebrayan menika tasih kulit daging dika piyambak inggih kakang. Kula ingkang badhe ngirit dhateng gamelan Lukananta kayu klepu Dewa Ndaru Gedhang Mas Dubaksa sapa cindhe marijoto kencana. Kakang Rodo Dawo kalan pun kumojoyo kinen tedak wonten ing Karang Kadempel tiang sepuipun gadah damel inggih inggih monggo di kula dherekaken di sing langit kelap-lap katon lir kincanging risang mawe gandrung wiladara mboten kanthi kanyono-nyono menika rawuhipun anggir Gatotkaca ya Siwanoman kalian Bagong ya Siwanoman Siwanoman dengkulmu mlocot kilurah Bagong heeh nyok us malah nyok ora Bagong aja kaya ngono sing nganggo tata krama. Niku arang niku momongan kula kebiyen e, kula momong sampean karo niku-niku suwe niku. Apa iya? Nggih. Jaman Rama Wijaya mbiyen kula ya kentut kene niku. Saniki niku ya isih urip. Engko dipateni engko. Aja. Pateni. Wila iki lho Bagong niku ngendikanipun kok uwit rumin tekan sak menika dereng ewah. Arang ya bentuke ngene iki, Man. Wonten menapa? Nggih. Kakang Siwanoman wonten dawuh aku tak nyuwun pirsa karo Siwanoman iye babakan Siwanoman kuwi tresna ora karo Kyai Semar lho penyanyi aku terus pundi lho kula menika rumangsane urung iso males kabejaning Kyai Semar Badranaya duk nalika nderekaken kula kula menika dados senopati ning Prabu Rama Wijaya dugi sepriki kula menika tasih dipun paringi gesang menika matur nuwun sabab kula tasih pados wekdal kinarya males kesainipun Kyai Semar Badranaya. Dina iki Siwa Semar bakal duwe gawe mantu. Lho. Gadah damel mantu? Iya. Sing dimantukke sinten? Aku. Lho, pikantuk sinten? Kilurah Bagong. Kirek. Ku ndak tok disiki ya ta. Aku ngerti jalan pikiranmu. Ampun ngaten. Ora ngono piye? Siwa Semar duwe putra angkat arane Bambang Senet bakal dawuh karo putra Ndurawati putra angkating Kanjeng Prabu Kresna jenenge Endang Loro Temon ning kabeh mau ora bakal kelakon yen to tanpa pambyantuning Siwa Mayangkara lho lak sebabipun kula kadhawuhan menapa merga sak ngareping temanten lanang kudu nosra-sraan kethek putih ing kudu joget waduh mati kula kula menika wis tuwa lho nggih kula menika wis tuwa wis ora kuat joget napas kula menika nggos-nggosan. Pun terus ditanting wong gelem ora gelem tak potho ndasmu. Aja ngono. Wah aku mung arep golek alasan kowe. Gelem ora man?
Kelurah Bagong kula menika sampun sepuh. Wis ngerti nek kowe iku tek tuwa mung joget dhisik tok ndek-ndek ngono sama. Lagune sing cedak-cedak wae engko liwung. Us. Kok malah liwung barang. Gelem ora? Waduh, terus pundi? Yen Siwanoman ora kersa. Tegese Siwanoman ora tresno karo Kyai Semar. Walah dalah menika awratipun wonten mriki menika. Nyatanipun kula tresno, yen tresno kudune tekan karang kadempel. Inggih. Kula manut siji meneh. Lho menapa malih? Siwanoman kuwi duwe sedulur. Sedulure Kanjeng Rama, tunggal bayu, Siwa Setu Bondo. Iso apa ora Sewu Siwa Setu Bondo diaturi rawuh ning Kendari Sada. Lho, menawi mami aji pameling namung sak kedheping nitra nggih. Anoman eneng apa ngundang pun kakang soko yang wana tek brosoro kakang Setu Bondo ya piye nampa aturi anggere Gatut Kaca kakang Setu Bondo dina iki duwe gawe lho aku entuk gawean apa ditumpaki manten lanang saka karang kadempel weh iki apa e iki telale Terlalu kena yang ini kini kini orang mendelik ini kini ngono. Wong edan ora. Weh lah iso notok terlalu ini. Shhh. Kenapa Bagong disemprot nganggo banyu? Weda Gajah Setu Bondo. Iki dulure Kanjeng Rama. Weh, mungkin apa? Iya. Dulure Kanjeng Rama iki Gajah Setu Bondo Gunung Mainoko. Jajal werko lan sak piturute akeh banget bulus jimbong udi ngawur wae piye kakang waduh lah kepiye monggo yen kakang ora gelem bantu karo Kyai Semar tegese kakang ora tresno karo Kyai Semar mingkari pisan iki nuruti kekarepane Kyai Semar Badranaya ya aku manut karo kowe Senggono Geger madyaning karang kadempel. Kawula sak padusunan sami medal saking griyanipun. Nyumurupi gumarubuk swarane. Nenggi lampahing Gajah Setu Bondo miwah Sang Anoman ing sarangan wis prapta ning karang kadempel. Datan kantun nalika semanten wujutan kayu klepu dewa daru gedhang mas debok swasa pusjinde parijodo kencana. Ingkang mawa cahya mawa mutiara satemah akarya hujat kang samya tumingal datan ngantun nalika semanten nalindra sewu negari ingkang saglar madyaning karang kadempel nderekaken Sang Prabu Bisawarna temah gumuruh rame madyaning karang kadempel katingal bombong Kelurahan Semar Badranaya Thank you.
yata laruta saking godha sang kurukula ya namo tusa sang sri kakang Semar kula ingkang sowan kakang Ismaya Manikmaya matur nuwun ya dene sak gedhakan iki kowe iso njunjung derajate wong tuwa inggih menjang menapa malih kula saged sak biyantu dhateng kakang Ismaya ya tur dasaripun kakang Ismaya menika sampun ikhlas lenggah wonten ing jagat kula ingkang mapan wonten ing kayuwangan kayu klepu Dewandaru gedhang mas debok swasa pusindhe marijata kencana gamelan Lukananta menika kakang Ismaya ugi nggadahi kewajiban handar bene syukur syukur Rama Pukulun kula ingkang sowan Kamajaya kowe engko kuwi dadi pangirite manten adimu si Bambang Senet Kyai Semar kula ingkang sowan Kyai munyuk putih Anoman syukur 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 kowe wis gelem dadi tukang joget kon ning kene angel ra jamak-jamak kowe semangka pira wae tok entekke tandurane wong Bagong sapa gajah situ sini sapa kowe situ bondo situ sini kleru wah komplit Pak Jaba wis wah ndara werku ndara ning jaba ndara garu kanca ning jaba iya gamelan Lukananta apik tenan Pak Abang wah iya seneng aku Ratu Sewu Negara wis do nganggo seragam biru kembang-kembang nang raine elek-elek Pak ya wis ben wis ben ora apa-apa sing penting Ratu Sewu Negara Senet kelakon penjangkamu tole cah bagus matur Kanjeng Rama Wis ora usah dadak perlu piye-piye. Gajah Setu Bondo kae tumpak ana Anoman kon joget ning ngarepe. Mengko ben dirit karo Kamajaya. Gamelan Lukananta kayu klepu Dewandaru kabeh wis cemawis. Ayo le budhal ning Ndarawati. Monggo Rama kula dherekaken. Barisane kok ora aturan ya. Anoman le bijik-bijik kok sak menake dhewe. Ngawur-ngawur jan wis. Anoman ki lho tunjun donan tunjun donan buyi mempeng e. Hooh. Wah ning ketok dawa banget ya Gong. Wah ya. Ngedapi-dapi tenan iki aku sing Arabia njaluk kuwi kok to. Lho. Arabi karo sapa? Mbok menawa entuk na. Senengane rasa werna-werna ya. Mlaku Gong yo jujug Ndarawati yo Dampyak lampahing pinanganten kakung saking Arang Kadempel Bambang Senet nitih Kyai Setu Bondo ngajengipun dipun jogeti Wanara Seta nalika semanten nadyan lurah nadyan Sang Anoman wis kladuk yuswa parandene genyon joget nganti kaya diketok-ketoke tenagane
Sang Bathara Kamajaya anggung angulataken lampahing Gajah Setu Bondo Angiring lampahing temanten kakung ing wingking gamelan Lukananta kayu klepu diwandaro Gedhang Mas Debok Suwasa. Nalika semanten gamelan Lukananta tinabuh para Nalendra sewu negari cara balen kebogiro ngirit laku ning pinanganten. Ing wingking Raden Werkudara lumampah galih-galih kadhiraken Raden Janaka datan kantun Prabu Puntadewa. Kilurah Semar nalika semanten ngagem topi hansip mawi beskap tuwin jare nalika semanten lumampah lon-lonan kanthi ngabombong penggalipun Kilurah Nolo Garing nyandang cara piyai luhur nganggo blangkon nganggo klambi lurik nganggo jarik nganggo keris kuwalik Parandiring mangke datane taus dening Kelurahan Nolo Garing, Kelurahan Petro Kantong Bolong semanten ugi Kelurah Bagong. Ingkang tansah gawe geger sangganing para kawula. Lumampah turut pinggir para kawula ingkang sami mirsani sinambi nggawa besek. Sinambi nampi duit recehan Kelurah Bagong. Wos prateng negari Ndorowati. Kanjeng langit kelap-lapaton lur kencanging risang mawe gandrung Kakang Semar nggih iki anakmu wae piye nggih niki Bambang Senet kuwi lha tobat lha kok ora mantra-mantra anake Kyai Semar baguse ora ana mantra-mantra mewahi jambi sigar karo adiku lanang Janaka kula niku ya nganti ora dipercaya kare tangga teparo anake Semar kok bagus e kaya ngene ning ewa semono niki dadi anak kula angkat. Iya Kakang nggih. Teng Jawi srasan pun komplit. Anak kula wis numpak gajah ning Satata Jalma. Sapa? Gajah Setu Bondo, dulure Bayu Ndara Werkudara. Ngarepe manten kudu dijogeti Wanara Seta niku Anoman. Kayu klepu diwandaro Gedhang Mas Debok Suwasa Pusti Ndepari Jodho Kencana gamelan Lukananta sing nglarape adiku dhewe Manikmaya Ratu Sewu Negara saking negariing Singgela abdining Prabu Bisawarna. Prabu Bisawarna piyambak sing nglarapke pun komplit lha dalah lara temon bejamu eh. Wis ora usah dadak palangati kaki tampanan. Tampanana katresnaning Bambang Senet cetha ingkang bisa ngaturake apa dadi penjalukmu ya ming Bambang Senet. Inggih. Kanjeng Rama kula nyuwun pangestu. Senet kuwi bojomu le. Inggih, bapa. Heeh. Kamare nang jajare kamare bapak wae. Adi menopo aku arep ngrungokke suarane man ya dicutuk sira yo rasane semanding nek nang omahku Bagong gak arep ndelok nek aku langsung wae ora dadak suara-suara wong edan kono kan sinuwun menapa kemareng kula badhe nampi astanipun ing teng putra mangsa borong Bambang Sen iki dadi darbekmu muga-muga tansah pinaringana barokah saka panguwasaning dat kamur wedat nggonmu
mangun Bale Wisma tansah atut runtut sih sinian tekan jaman apa wae. Raden monggo kula aturi nampi katresnan kula. Indang loro temen nyoto kowe kang dadi kegantilan ing atining pun kakang wong ayu. Iki ra Abimanyu to kasinggihan wa oh la edan wong tuwa-tuwa do dapusi karo bocah wingi sore wong wis dirabekke kok dadak aneh-aneh dadi Bambang Senen karo Endang loro temon namung direkaken kersanipun inggih menika Raden Abimanyu Rama kula namung direkaken kersanipun inggih menika pun Siti Sendari wis rasane dadak do cucu-cucuan Janaka iki lho kelakone kaya ngene iki piye. Ngeten Abimanyu dadak bebingung wong tua nganti bapakmu tekan kayangan barang. Wah, cah kendir Tariwangi nyabrang segoro jebul ming. Wah, lemu dadi mantin kurang tutuk kurang seneng dadak nganggu serah-serahan sing angel-angel Semar ya ora ngandhake nek kuwi Abimanyu. Weh, nek kula ngerti wis kula omongke wae. Kula niki meneng wae niku ya gumun. Lah kok dadi kula ora ngerti kok malah dunekke. Apa ya, Pak? Ndara Bambang Sren iki ndara Abimanyu. Aku wis ngerti ket mau jan. Ning aku nek omong atene ora rampung lakone. Wah, wis kiki mesti sok ngene iki mutut. Wah, ya karo ndara Siti Sendari. Sapa, Gong? Ndara Abimanyu karo ndara Siti. Wah, wis memper. Wis. Ora iki kok do mlumpuk nang ngene ngabeh iki do arep ngopo? Anteni sing kuat. Kok ya hoo iki ya ngopo to ya? Petro ki takon jaga ning jaba. Dayoe pira, wedange pira kok malah melu rembugan nang kene. Oh, ayo wis yo Gong yo. Oh, wis senengane sok. Ki sinuwun sapa ki Siwon Kumbina iki paring. Ki sinuwun sapa? Raden Ndara Senjaki kek wedang. Heeh. Udawa iki kek wedang. Putih wae iki. Kok putih nyumbange mung 50 ta iki. Ketok soalnya aku apa Udawa. Iya ada. Sapa kek Gong? Bengok-bengok kek. Endi? Kae. Wala, nek ra taturke sinuwun, ndara wati ra rampung-rampung lelakone. Ana apa, Bagong? Keng Raka. Lho. Kadangku sapa-sapa sinuwun Mandura, ngliga Kyai Nenggala ngamuk punggung Suratamta Honer Bayane. Ora salah, oke. Kresna, kowe ngapusi karo Baladewa. Kuku karepe dhewe gawe sungsang pawana balik karo ati waras. Balantara. Ketok lorekmu, ketok gedhoamu. Sing tok gadang-gadang manten saka arang kedembel. Aku ora mbok gadang-gadang iso mboyong anakmu lara temon. Nganti saiki dina semengko Bambang Sres kelakon dak karo nyalor temon. Aku ora iso ngrabeke Leswana Mandra kumono. Wirang bebareng aku isin karo Yai Prabu Dayudana. Bae. Meneng ora? Wah, ajian. Apa ora kowe? Seru petruk to suarane. Wong kok senengane muring-muring ya, Truk. Ayo kuwi. Wis penake dhewe ra. Lungguh. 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 Iya.
akhirnya digetak petrok we gila. Sepelek gila mangsa nih. Panggri bongok-bongok omong kula. Iya petrok nggih. Sareh to. Sareh piye? Kuwi piye ki, Mang? Ora sastra-sastra. Kok ora Prabu ratu sareh? Iya, sareh piye? Menika mboten pedamelan kula. Lho nek ora pedamelan kuwi ora gawe sapa lah tak takon. Nek udu gaweanmu gawene sapa? Nyantane Semar derajate ngajeng mlebu iso ngaturake stras-stran sing angel kaya ngono. Aku ratu ora iso ngaturake. Lho menika mboten kae mboten perkais sanesipun ratu karo kawula cilik, mboten. Ning menika perkais pambudi daya. Cetha yen to Semar nggone golek mau dibantu karo para Pandhawa. Lho, mesti kae mawon wong Semar menika adiring Pandhawa kok. Lah iki aku ora trimo, nek mboten trimo ajeng napa? Lho, aku ngamuk ning Drawati, mengsaipun kula. Pun monggo. Ngamuke cara piye tak ladeni? Sengono wae ora iso jak rembugan apik-apik. Kula niku yo anggape seprana sune dianggep ora wani gelut wae. Wani wae. Narayana iki mantan begal. Nepelekke ora. Kok kowe. Ho, nek sing ngene iki malang krik ngene iki, ho. Ayo. Ayo nek nyatare ngobrak-abrik Drawati nek arep kaya cacilik. Dindakke ora kena ayo ngajak apa? Iki ya sing nantang aku sore mau. Wis gong wis rampung ya. Wis ya wis. Sikat sisan kowe. Wadak kowe ora. Ayo kancaku akeh sing do sengit karo sampean. Wong kok senengane ngegongkile galak ngegongkile sak kepenake dhewe. Nyen pirsa mboten? Apa? Bambang Sren menika sinten? Loro temen menika sapa? Lho, lah sapa? Bambang Sren menika Abimanyu, loro temen menika Siti Sendari. Wah, ora kok ora omong mau-mau kowe ajen. Waduh, anakku. Nyuwun jawab. Kula nyuwun jawab kalendang loro temen. Entuk ora entuk tak jaluk. Wis dadi bojone Bambang Senet ben ra urusan. Tetep tak jaluk. Aku ora entuk prawane rondo ya arep. Gong. Kepruken sirahe kok. Engko nek nganti nesu sing nesu apa bapakne? Ora masalah ana ndoro Werkudara kok. Ajeng Rabi. Rabi Gong. Lho. Bajigur. Anak ratu dituki ki rek nyusoni. Setan kowe. Lesmana Bali. Kula ajeng Rabi Bali yo. Wong ora Bali ae. Biar samadange jagat mung sapucak ing wukir marebak bang sumirat kena sorating surya megolan gunung Purna Den, yo. Anak kula wis babar Ndara Abimanyu, putranipun Ndara Kresna wis badar. Ndara Siti Sendari. Mugi-mugi anggenipun sami mbangun Bali Wisma, sami mangun bebrayan atut runtut sesinian.
ngantos semoga jaman menopo kemawon pinaring ana momongan tutup momong putra wayah yo purnaning gati sura sudra janing kang rat so brasta tengaping kula Darmastuti rayu sami makarya rayu sami pinanggih ndara yo Semar. Wis pancen disengaja. Mula guru mbok ya aku wene ana. Wene ana pangapura. Ora Bagong sing njaluk pangapura ning bapakne Bagong sing njalukke pangapura karo Bathara Guru. Supaya anakku Bagong aja nganti diboyong eneng kayangan. Aja nganti diwenehi pidana mergo nggone wis keladuk wani nibake sumpah. Aja ya guru wene ana pangapura. Ngopo to, Pak? Aku arep dijak nang ndi, Pak? Kowe arep digowo nang kayangan. Alhamdulillah. Cah kae radong kok ya. Kowe kok malah alhamdulillah ki ngopo? Weh lah, arang-arang wong sing ngerti kayangan ki. Pukulan kula sagah dipun beto wonten kayangan. Kok tapuk sandal cangkemmu. Ngopo e, Pak? Ngopo e, Pak? Kok ngopo e, Pak? Terucat ya. Ngapa ya, Pak? Kowe diboyong Bathara Guru neng kayangan kuwi arep diwenehi pidana mergo kowe wis tau tate suki lagi wae sumpah. Nek kowe arep gugat neng kayangan nek ora entuk probeya nggone bakal bangun. Aku ra isih elek-elek karo kowe to. Mulo edan. Sumpahku tekan kayangan, Pak. Nyatane dewaning dewa mudun neng kene kok
aku wis ngandani karo kowe. Ucapmu iki padha karo ucape Semar, mulo nek ngucap ngati-ati. Kowe diunggahke ning kayangan ki arep dipidana. Arep cemplungke ana ing kawah Candra di muka. Asik. Aku durung ngados dasare, Pak. Wah, jan bocah iki Candra di muka ki apa le? Candra di muka ya, Pak. Candra di muka ki neraka. Waduh. Ngapa ya salahku? Kowe sumpah kuwi mau. Ameh sumpah kok. Mesak sumpahe Bagong kok gawe geger kayangan. Bagong. Pripun? Mula gelem ora gelem kowe kudu tak boyong eneng kayangan. Dina samengko kanggo nglunasi apa kang dadi utangmu. Kanggo ngapokake aja nganti sira wani ngucap ingkang sak kepenake dhewe. Weh, ya ya mah. Yen kita ora gelem, kita bakal ulun rudo paripeksa. Jalanan prapta ulun ana ing wismamu wis nganti sak kathahing para Durandara, para Jawata ing bakal rudo peksa kelawan kowe Bagong. Mula wektu dina iki Kakang Semar kula nyuwuni dipalila dateng jengandika Kakang Semar Bagong badhe kula boyong. Mangke kados pundi kawontenanipun Bagong menika wonten purba wasesanipun ingkang rayipun Manikmaya. Kosek. Hah? Adile wong luput ki njaluk ngapura. Mongko sing njaluk ngapura ora anakku. Sing makili bapakne njaluk ngapura iwadene adreng nggonmu kepengin boyong karo Bagong. Saiki ngene wae. Gandeng aku lek ku njaluk ngapura karo kowe, kowe ora wangsulan mbok tampa apa ora, aku tak nanting karo anakku. Bagong, pripun, Pak? Nek kowe digawa Bathara Guru ning kayangan sago apa ora? Sago. Hei. Ora. Hah? Ora. Ora, engko. Nek kowe diboyong ning kayangan sago apa ora? Ora, Pak. Ah, bagus. Nek kowe ora sago, tegese Bathara Guru arep meksa karo kowe. Nek kowe arep dipeksa karo Bathara Guru, kira-kira kowe piye? Ngibarate kaya dene cacing kepidak menungso. Kecekel tukang mancing. Dinggo umpan. Ora ra tekan gone kanggo ngawaton ngomong wae. Cacing kepidak menungso ki ngolet. Buta mbales, Pak. Aku ki menungso. Kedunungan perasaan aku ra ndek niat gawe geger kayangan. Niatku men supaya apa penjangkaku iso kasembadan mulo nek nganti aku arep digone kayangan, aku ora sudi, Pak. Aku mah nek aku dinikah Bathara Guru. Kowe krungu dhewe to. Bagong anakku ora gelem tok gawa ning kayangan. Mula gandeng Bagong ora gelem, aku bapakne ya mbudidaya supaya kowe aja nganti kelakon boyong karo anakku. Mrai ngaten kula nyuwun pangapunten menawi kula kedah wantun kalian Kakang Semar. Kowe iki wani karo aku iki jane wis ket biyen. Ming mergo mbok kowe nggunakake tata krama basa sing alus, ning jane Semar iso maca legetane atimu aku wis iso maca. Kowe wiwit aku ijik mapan ning kayangan iki jane kowe sengit karo aku, mula aku tok setrakake kanthi cara tok wadul karo bapak Sang Hyang Bathara Tunggal. Aku mbok arani kepengin dadi dewaning para dewa. Terus aku mbok fitnah. Kowe matur karo Sang Hyang Tunggal nek Semar karo utawa Ismaya karo Tejamaya do gelut padha rebutan kepengin dadi dewaning para dewa. Tumuli aku dihukum dening Sang Hyang Tunggal. Kon mangan pagering gunung jagat sisih wetan lan kon mangan pagering gunung jagat sisih kulon. Nganti bubrah ragaku kaya ngene tumuli aku mudhun ning kayangan. Terus panjang kamu kelakon dadi ratu ning para dewa. Janjane kowe iki ragil, ora duwe hak tumraping kayangan. Ning mergo saka apa kagawemu nganti aku disingkirke saka kayangan. Ora mergo kowe ndone rasa gething keburu sengit karo Semar to, ha? Ha? Bathara Guru ulun boyong ning kayangan. Cemplungke sapiteng. Luputan tumrap Semar Badranaya. Ayo ora, kowe wangsulan, ayo gage. Mula pendak-pendak kowe mudhun ning jagat, pendak-pendak kowe gawe srana. Kuwi mesti supaya kowe iso mateni karo Semar mergo kowe iki rumangsa keganggu. Lemu dadi dewa ora tentrem, lemu dadi dewa ora jenak,
mergo aku ijek urip ana ing jana luka, mula kowe pendak-pendak gawe perkara. Kowe pendak-pendak bibiti perkara karo Semar sirmu lak ming kepengin jongko karo aku to. Kaya iki kowe bakal mboyong karo Bagong. Kowe ngerti nek Bagong iki ayangan-ayangane Semar. Nek nganti Bagong iso tok lebur eneng kayangan kono, aku persasat ilang kekuatanku. Mula kowe terus bunga hatimu, seneng pikirmu mergo kalau mongso kowe jongko matine Semar, bebasan angel mijet boy ngeranti suwe banyu sinari. Ayo, iya apa ora? Apa aku tak waca kabeh legetane atimu? Apa njaluk tak waca kabeh? Lehmu gawe goro-goro tok ucapake geger kayangan iki jane ora sepiro. Wa ming sak ucape Bagong. Ya bener kayangan ketaman hawa panas. Ning ora nganti para dewa padha mlayu saka kayangan. Kowe iki nek omong senengane ora mbok pikir, kowe ngandhake dewa kena gara-gara sumpahing Bagong padha mlayu kok kowe ngandhake kula wis ngirit Wadya Baladewa. Tegese dewane dorane ndi to kowe? Pinter iki Semar asem. Gatekan wong iki apa sing diucapke wong iki sithik iso dibalekke dienggo menerjang. Mbok rasa omong kok aku susu mangkel lho omonganmu. Kowe iki nek omong wiwaton ngawur tur wiwaton nyep-nyep jeplak cangkeme ora. Ayo. Ayo kowe arep wangsulan piye? Lah nek kowe nang kene mau ijen aku percaya kowe nek para dewa iki padha bubar ora karu-karuan. Ning kowe ngandhakake Kakang Semar nek Bagong mboten purun kula boyong kula rudha paripeksa amargi kula sampun beto Wadya Bala Durandara Wadya Bala Dewa. Lah lak tegese dewane dhe ora ngapa-ngapa to. Upama sumuk rak ming ngucul klambi to. Kowe senengane gedhek-gedhekke perkara. Nek sing salah rombong aku mbok Bagong mbok Gareng mbok Petruk mbok Pandhawa mbok gedhek-gedhekke permasalahane mbok gedhek-gedhekke perkarane. Pamrimu bisa njongko ringkihe Semar. Bagong tak tamengi. Bagong tak betengi. Ayo boyongen anakku. Boyongen. Anakku Bagong boyongen neng kayangan. Waton kowe iso nglindhengke mestakane Semar. Waton kowe iso nglindhengke sirahe Semar kakangmu iki boyongen anakku Bagong. Gugu karepe dhewe. Kulo besmi Bali Resmanipun Lurah Bagong Kakang Semar. Matur nuwun, Pak. Sembanuwun, Pak, sembanuwun. Nek mboten nonton Bapak, dados napa kula? Matur nuwun nggih, Pak. Rai. Salahe ra wangsulan. Aku wis ben nek ora tak ngenekke ndak ora jarak perkara. Wong sing jarak perkara Bathara Guru iki perkarane titah kok senengane medhun melu-melu. Malah niki ngono, Pak. Bebasan napa jenenge? Apa terus jenenge terus? Apa? Eh lho, apa jenenge? Peribahasa ae lho. Peribahasa apa to? Sambil menyelip menyelam minum susu. Nah, minum air. Sambil menyelam minum air. Heeh. Tegese ngene, Pak. Bathara Guru nek iso kalah jaluki Prabaya nggo mbangun desa. Ngerti, Pak? Setuju to, Pak? Kowe iki pikiranmu kok mung arep ngerampok wae. Lho, ayo dilahirke iki didadekke copet. Dadekke copet dong. Wis engko gampang nek Bathara Guru engko kalah karo aku, tak jaluki probiane, aja kuwatir. Asik. Lakon minggu ngarep aku gotong royong. Ngecor dalan. Ngarep omahku tak gawe kandhele 20 cm. Dalan liyane tak gawe 5 cm. Lah ora jenenge wis urik to kowe kaya ngono kuwi jenenge. Kowe iki apa jenenge mulyake awakmu dhewe. Nduk liyane gampang jeglo nggonamu ora. Ora apik kaya ngono. Bagong wis nek ngono kowe ora usah melu-melu. Petro, dalem, Pak. Rene. Bathukmu ndi? Enggak. Mungsuhmu kok ora baen-baen para dewa.
Ya, nggih. Tak dilat mbun-bunamu, kowe ora kena lara luputing pati. Kowe ditamani gaman apa-apa ora temomo. Kowe mungsuh dewa menang bengi iki. Estu, Pak. Domongi kok. Matur nuwun. Adimu belani. Nggih, ngestaken dawuh. Bun-bunan kula, Pak. Wah, maknyes. Dian. Kula ditumbak ya ora temomo, ora. Disuduk keris ya ora temomo, ora. Di circle ya ora temomo, ora. Gleleng nggih kok aku arep ngajar dewa-dewa, Truk. Ya. Halo, Pak. Kok arep melu perang apa? Melu. Iduku wis entek. Wih, senengane kok. Liyane wis. Manton teles. Aku ora kepoyo. Gak umir. Ngene. Loro dikai kok aku ora. Wis. Wah, edan. Nang mripat Padang ya, Truk. Tetesan soalnya kula mboten lega ra sing manah kula menawi mboten belani iki lurah Bagong Bapak Marasepo kula nyuwun dipun dilat supados kula digdaya. Bagong piye iki ra apa-apa, Pak, yakin iki anakmu apa? Iki anakmu padha karo kulit dagingmu. Kowe engko ndak duwe panyokro bawa sing ora-ora karo aku. Iki sing njaluk bojomu lho. Ora masalah, men bojoku gleleng. Engko mbok menawa melu perang ya nem. Nggih. Monggo iki Lurah Semar kula aturi ndilat dateng kula. Bagong piye, Bagong? Waduh piye ya? Nem nun batuk. Nggih. Lali kula. Nyen pangapunten Bapak Semar nggih batuk. Ngono bungkuk ora. Ngene wae, Mir. Ya saiki dijajal kadek dayane. Bapak rana menang sapa? Aku wis rong sasi ora lho, Mir. Kowe kok ku mau wani ora. Kok dengkulmu mati. Wong nyeneng penyani aku kula niki kaliyan bapak menika sampun kados anak dhewe. Amun de panyong kula pun sing mboten-mboten. Niki mung demi keamanan supaya mangkene wonten dewa sing mlebu wonten ing Bale Wisma panjenengan menika kula ingkang ngadepi. Kula wusu. Oh, bojomu iki anu apa gong pian? Olahragawan pencak silat to. Heeh. Wah, kuwi potok pian. Ngarat boto papate. Pral ngono. Padha aku. Aku ngarat kerupuk walu. Kerupuk e. Aku e kuat lho. Mung kerupuk e kok dipamerke. Petro dalem, Pak. Nolo gareng Bathara Guru nek pancen nggawa wadyabala. Dewa dirampungi. Oh nggih, ngestaken dawuh. Aku muling karo kowe ya. Dewa iki malati, nggih. Mula nek ngantem dewa iki aja nganti ngantem nggon rai wis ora kena mergo kuwi wis dipestekke karo sing gawe urip nek dewa kuwi pancen duwe derajat lan pangkat nek diantem nggon sirah ora bakal kena. Waduh, terus nggen pundi? Ngantemo di ngantem dewa kuwi dodo medun. Dodo medun. Pupu angsal entuk. Weteng angsal entuk waton dodo medun. Ya Truk ya. Ha iya. Omongi. Nggak diantem gon weteng ra apa-apa, gon pupu ra apa-apa, diplotot wae.
Wile mari telung dina ran. Nganti sone matuk ngono lho. Bagong. Awe pusaka e. Ah iya. Kelemane nang kono kuwi. Eh nala garek karo Petruk kowe mangkat to dhisik. Sendika ngesta kendhawuh, Pak. Nggih, Pak, ngesta kendhawuh. Kowe rasa kuatir, mengko sing tanggung jawab aku, sing tanggung jawab aku. Nono murinane Bathara Guru tak tandangane, tak tandangane, Bagong. Oh, nggih, pangestaken dawuh. Sapa iki bandemi gendeng iki? Lho, kok saya oke sing bandemi? Kae kawulamu ngopo? Takonane, Pak. Enten apa? Niki lagi pepanggihan kali bapak kok. Yaketan kok dereng limbukan niku napa? Ngomong-ngomong wae, omong-ngomong wae niku ngetapke para kawula nek ora ana limbukan trimo mulih. Oh iya, heeh. Aja kuwatir wis. Tak langsung limbukan, aja kuwatir. Nem, wonten jawuh. Pasanganmu nendi? Nembe dandan. Kon rene cepet iki masyarakat wis protes. Oh nggih, ngestaken dawuh. Eh lha aku, aku arep ngopo-ngopo sak karepmu, Pak. Aku tak delok limbukan. Tengok pojok kana. Kae sing ora kanggo kae ana pedene iki parekan ban cethi mundur. Wis bali-bali. Nggih, ngestaken. Amplope ning dhuwur meja. Nggih. Ngestaken dawuh, sewan kelam sandangan ning dhuwur meja. Nggih, ngestaken dawuh. Nggih, ngestaken dawuh ki, Lurah. Wis dadi? Sampun, kon rene. Wah. Tonjo iki. Tonjo-tonjo piye? Ora mbancing-bancing ke. Ana bojone barang karo wong liya tanja. Pripun Mbak Yu? Iki didhawuhi karo Masmu supaya awake dhewe tetembangan suka-suka parisuka. Lagi monggo mawon. Apalmu gendeng apa? Prau layar. Wis kuwi malah gayeng matuk lan cocok. Ayo diwiwiti saka jejogetan sikik, Nger. Ayo Mbak Yu kula dherekaken.
Begadang. Begadang. Diteruske mitle mitle iya jenenge mitle mitle nak ya kudu nganggo pikiran soalnya mau bengi iki meng 500 meter saka kene ya neng kidul kono mula ya kudu beda ah cedhak banget ya mak cedhak banget mau bengi iki warga kene ya padha rawuh merana iya iki nek wis begadang ngene iki terus tangi esuk terus ngenteni awan terus ngundho layangan cocok nak cocok ya dasar dina malam minggu kayak bariki apa mak suwuk wae oh iya suwuk mesa kledo nabuh kaya padake nabuh ki ranggo tenaga kaya kopolan sabari kaya orang duwe udel. Heeh. Sopo? Kanca-kanca kuwi lho. Kaya tenagane iki anggere bareng go turu sedina kuwi pulih meneh. Iya. Kaya tenagane bareng go turu sedina pulih meneh. Iya. Luar biasa ya. Iya, biasa di luar. Ah iya. Matur sembah nuwun kagem para bapak-bapak ing lenggah neng dusun Turi. Oh iya. Demben suman neng pasar Turi saiki suman neng pasar hewan kene no. Pasar Turi. Ya. Matur sembah nuwun tanpa pepindhan nggone percaya karo awake dhewe. Sowan mrene ya mung iki mau nganti aku dek mau bengi si sinden kuwi Elisa tak kon matur dhewe karo Pak Duko mergo dheweke bengi iki tiba-tiba ana ujian seminar. Wo. Mula ra iso sowan ya. Lah iya mula aku ra wani matur, kowe matur dhewe. Mau bengi ketemu neng daleme Pak Suwardi, terus matur dhewe. Neng ora apa-apa mok. No, mok. Ora apa-apa, ora mengurangi semangate kanca-kanca nggone atur panglipur percaya karo aku. Yo. Tur dasare aku nek lakon mikir ngene iki, wah deloken kok. Yo.
Iki wis ana sing bajing-bajingke aku kok nek iya. Lumantar WA. Ini ya ming kanca dalang. Iya. Dadi weruh ndrehku jejer Bagong wis. Lakon apa meneh ngono. Tontonen aku ya ngono. Iya. Ya wis ora apa-apa, Mak. Ya karang ke tak critani ya. Iya. Aku mau esuk ki ra iso turu nganti tekan jam 1 tak ndang. Mergo gagas lakon iki. Mloka mlaku nganti bojoku di mbok sare to Mas. Mengko sik ana sesuatu aku. Tak pikir-pikir. Hasil nemokke ide cerita malah sekuritiku. Oh. Ngoten. Sing nganggo klambi ireng-ireng. Raine kok gendruwo malah. Tak kon mijeti karo muni, lakon Bagong kok angel. Bagong kuwi mbangun ngecor dalan. Mengko terus njaluk dana ning kayangan ngono. Malah njur makpleti. Weh lah, ya wis matur wis kono bali aku tak turu. Candak bengi iki, candak no. Kira-kira tekan esuk ora? Ya mbuh. Kok ya mbuh? Lah ya wis harus Mas aku ya piye to ya? Ya wis awak dhewe iki manut karo konsumen, carane wong dodol. Nek sing tuku kuwi kepengin jaluk lombok telu ya diparingi telu, dicaosi telu. Jaluk rasane asin ya dicaosi rasa asin. Jaluk ora nganggo tokolan, ora nganggo mbayung ya aja diwenehi tokolan, aja diwenehi mbayung. Ngono ya? Ya. Lah terus ujupe apa? Coba ngene iki ujupe apa? Aku tak takon karo kowe mengko supaya ora disalah-salahke. Ngene ya, Mak. Niate awake dhewe gelar wayang ki rak men supaya wayang ditresnani dening para masyarakat. Ya kala mangsa ora gelar wayang sing pakem, tegese pakem ya lakone, ya cak-cakane. Ning penonton wayang sing nganti iso semene akehe lapangan nganti meh kebak malah iso luwih kaya ngene iki mergo nuwun sewu awak dhewe selalu bisa memberi apa yang diminta masyarakat. Tegese piye? Ya hiburan, ya tontonan, ya tuntunan. Hiburane disuwun supaya gayeng. Tuntunane kuwi saben-saben mesti eneng. Enenge nggon apa? Nggon dialog wayang ya nek dirungokke tenan ana tuntunane. Jroning wayang ki anane mung werna loro. Apa? Ala karo becik. Wis kuwi dadi tuntunan. Nek ala aja ditindakke, nek becik ayo padha dilakoni. Iya. Tatanane anggere ora ngrusak tatanan. Sing jeneng ngrusak tatanan piye upamane no? Nek cara aku lho nuwun sewu, nek cara aku sah-sah wae wayang dikembangke cara piye wae sah. Eneng sing pertama nganggo perang, monggo. Eneng sing pertama nganggo cerita, kuwi ya ora apa-apa. Waton ora nyarai pakem. Sing jeneng nyalai pakem ki upamane piye? Upamane Abimanyu anake Dursasana. Kuwi nyalai pakem. Ngono ya, Nak. Iya. Nek ora ana kuwi wis kabeh ki tetep iso disawang, iso dirasake, tur ya iso dadi panglipuring masyarakat. Lah nek sing duwe gawe keparenge nyuwun kaya ngono apa awake dhewe nolak, mengko dikira dalang balekke lakon. Lah iya, ora ketang kudu digarap tenan. Lah iya. Watun ora nyalai apa-apa ki. Bagong ki ya tokoh. Bagong ki upamane carane menungsa ya dheweke titahing sing gawe jagat. Mula sah yen to panitia nyuwun lakon Bangung Bagong bangun desa. Ora kok ming Semar wae. Bagong ki ya tokoh. Dadi upama Bagong bangun desa kuwi ya wangun-wangun wae ming kari iso le golek crita apa ora. Lah iya. Bener kok, Nak. Apa dume Bagong terus ming ponokawan dikiwake ora kena dadi lakon. Iya. Ana lakon Bagong dadi ratu, Bagong kembar, Bagong nyolong Dewi Banowati barang pirang-pirang akeh. Nyatane yo iso ngerol. Apa Bagong yo ora entuk mbangun desa? Lah iya kuwi. Lah iya. Ingsuk meneh iki nek njaluk lakon, iya nek kira-kira aku dadak mikir iki mbok yo ditambahi sithik-sithik. Kowe iki senengane tembunge ngono kuwi. Ora kok no aku ki ming selalu nampa panane ya ming gojeke ngono kuwi. Iya. Ora bapak-bapak panitia ngaturke panuwun. Iya. Nadyan entuk nalika semana rawuh ning sudungku ning ora ketemu rawake dhewe. Iya. Nyuwun pangapura no Kanjeng. Ya nuwun sewu. Ora kok perkara aku ki terus gaya terus ora gelem nemoni mboten. Ning nuwun sewu. Nek upama iso ngrasake aku ngono iki mesti oke lho nek sing nyawang aku melu kesel. Iya.
nyawang aku melu kesel ora kok piye-piye ya ming tak jaga awakku ya nek turu ya kudu tutuk tenan aja nganti tangi digugah ki mumet dase ya men nganti melek mataku dhewe matane sapa matamu kuwi mataku men nganti melek dhewe men nganti melek dhewe men pulih otot bebayuku oh iya mongko kadang kala aku nek melek ya sak setengah papat lagi melek setengah lima lagi melek kadang kala turu rong jam wis melek iya ya mak iya angel kok tangguhi no iya pokoknya aku memuji iki adicara iki nek ora kleru merti dusun dusun turi iya muga-muga apa sing gayuh dening para bapak-bapak pepundhenku sing lenggah ning turu kene bisa kasembadan sing dijongko bisa kaleksanan nampa barokah ing Wang Mahanasa ingkang tumpuk matimbun-timbun ning bab apa wae ya nok ya yuwana slamet niskala tentrem ayem lan gemah ripah loh jinawi amin sing dijaluk ya pancen ngono ya wis ya wiwit maca apa jenenge iki layang ya dadi sidane ora ana Mbak Elisa ya juga ngapura lagi ujian seminar tadi orang ada rasa khawatir sindian-sindian ku ini gayeng-gayeng kabeh kan iya tenang wae maa saya nek arep sindian ku arep gayeng luweh ngedan ini suguhannya aja oke-oke oh aja banyu milih wong kacang tok pocangok ngewes ngurak dong bijik-bijik kayak ini nembang iya selamat malam Bu Cangik, titip salam untuk kru warga Laras, semoga selalu diberikan kesehatan, amin dan mengucapkan selamat atas diberikannya silver button kepada tim channel Dalang Seno semoga lancar streamingnya tambah lancar oh iya salam budaya dari Mbak Filanika oh iya matur sembah nuwun channel Dalang Seno untuk apa penghargaan silver button no. Oh saka YouTube ya ya mbok menawa satu-satunya apa ya streaming budaya sing entuk anu apa jeneng iki silver button kuwi no. Ya aja kuwatir sesuk PBKS live mesti bakal nusul ya ngono ya mak iya kan iki luar biasa ya mergo saka YouTube wis dipantau seni tradisi yang penontonnya melebihi dari 10.000 kuwi ming seni anu channel e awake dhewe. Ya. Mbuh saka apa aku dhewe ya ora ngerti lan kegawa saka apa dene penonton akeh kaya ngono kuwi aku ya ora ngerti ya iki atas kerja kerasi kanca-kanca warga larasan awake dhewe uga ibu-ibu waranggana. Ya. Nganti wayang ditresnani, nganti akeh para nom-noman sing padha tresna karo wayang. Ya. Ngono ya, Mak. Iya. Mula gagrak sing kaya ngene iki wajib dipertahanke no. Kowe karo aku kudu mempertahankan piye carane supaya tansah berinovasi, tansah berkembang supaya wayang iki tetep tresna ditresnani dening para warga masyarakat luwe-luwe bocah nom mergo iki pancen tujuane awake dhewe. Ya, ngono ya, Mak. Sembah nuwun. Ya, maringi apa Mbak Filanika? Mbuh iki gelas apa no? Mbuh ketok dibuntel buka. Kira-kira diparengke ora. Mboten apa-apa wong iki diparengke kok. Ya. Walah sepatu no. Iya. Sepatu nek sak rombongan. Ayo genti-genten. Oh. Ora kok. Oh, nggih iki jarik po hem aku ora ngerti. Ning iki nggih jumbo. Oh, kaos. Hooh ya mak iya nggih mbah. Ming papat no. Iya. Ya wis digilir wae. Heeh. Sesuk awan tak nggone jemuah dinggo sing ngempul. Mengko setu dinggo sing ngenong ngono wae ya nak. Ya men adil merko nek dinggo aku tok ndak dikira aku iki banci ndek banci lan ora kepenak rasane atiku. Iya. Hooh mak. Matur sembah nuwun Mbak Filanika. Ya. Dari angkringan Pak Leo di pasar kuliner Ngangkruk. Wo, kretek nyuwun lagun tembang tresno. Ya. Di plastiki ya kisah jaya neng duwite no ya ming mbok menawa dinggo Bu Prastiwi tenan ora ngandel ora nyo wah ayo nyuwun liwung sing nyekar Bu Prastiwi oh ya lagu liwung Ibu Prastiwi mides Pak Tono Taman Kuliner Anggrosari nyo keke Prastiwi nyo tak tilikane nyo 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 pek nyo
Ming selawe koknya. Nek 100 mesti tok ingkemi. Kok ngerti? Ya iki sapa bae? Warung mie ayam ha iki mambengi wis do njaluk neh. Ya. Ning iki lagune beda. Sambel kemangi eling-eling Banyumasan. Oh ya, matur sembah nuwun. Waalaikumsalam. Ya. Ya diaturake nok. Ya. Iki kaose tak kayak kene ngundak malah lali. Ya. Ngono ya, Mak. Heeh. Wo ana telu kok nok iki. Oh iki anduk. Oh ya. Iki apa? Heeh. Anduk kagem waranggononya dadi nggo ngono genti genten. Tapi ya ameng siji kaya. Iya. Tumpuk kene wae. Matur sembah nuwun tanpa apa-apa. Iya. Ya ditembake alon-alon no. Ya. Karo mlaku alon-alon pokoke. Ya wis pokoke nyuwun pangestune. Ya. Kabeh bisa lancar nganti tekan biar. Ya. Lancak. Slamet sing nanggap, slamet sing ditanggap. Ya, wajib ya ngono, Mak. Heeh. Ngaturke apa sih? Tetembangan iki sing mau bengi urung sowan ning kene sapa? Waduh ya nggih matur sembah nuwun. Ayo Mbak sapa Agnes? Ya. Jumeneng mangga. Ngaturke tetembangan. Ya. Mbak Agnes iki mau bengi ora tindak ning ngene Pak Suwardi. Ora mulo. Iki yo kilo guys dikabari sak channel wis ana 15.000 sing channel sijine mbuh pira? Ya. Burung iso dingano iso lho. Pas ku nek upama digiarake bengi iki role Bagong ngono wa. Wong delok iki saya soalé Bagongku ki mbuh kono. Ya. Nanti ana sing gawe kaos gambar Bagongku wae. Pikirku mbok raiku wae. Ya. Ya iso ora apa-apa, Mak. Yen nak nembang apa? Ya. Nggih, kula minangkani pamundutan lelakon saking HP. Apa? Saking HP. Oh ya, heeh, HP-mu apa? Cross Womito. Cross. Sesi deman, Pak. Oh ya, sesi deman. Ingkang nyuwun. Ketoke mau bengi durung metu sesi deman iki. Ya. Pun ditransfer soale. Wala iki aku le marai ra seneng nang kene iki. Saiki wis mulai saya canggih iki nek njaluk tembang terus ditransfer. Ya. Langsung, Pak. Wis ora liwat aku wis. Mula pendapatan menurun. Lah nggih ngoten niku apike. Oh ya wis rekeningmu iki do dipajang ning HP. Ya, wis ora apa-apa, Mak. Ya. Wiwitane ya. Wiwitane sindenmu kok cendik-cendik to, Mas. Iki le timpuh wit kelas 2 SD dadine sikile mungkret. Nggih, mungkret. Iya, ya ora apa-apa. Lah wit kelas 2 SD melu aku iki nganti tekan sprene iki nek timpuh terus saben bengi ayo mungkret. Iya. Prastiwi kae timpuh wit bapakku ana wis nyindeni lho Prastiwi kae. Oh iya to. Heeh ning isih ajar nyinden tenan. Iya, sok nyindeni Pak Suwargi Pak Adi Sugito mulo ya luwih mungkret mbangane Agnes. Iya. Mergane sikile ditekuk terus. Heeh, ora iso dawa. Ha iya. Mula nak ditekuk ora iso dawa. Iya. Napa, Pak? Sikil. Oh. Priya bagus. Budaya
Bendara. Bendara. Yung yun, yung yun, selendang. Ngopo mak? Aku ini delok bok kowe iki mbok gak izin sa. Aku ini nek delok kowe le timpuh gak wetengmu blending ngono kuwi. Wagu rasane. Delok-delok kancane iki sing blending ora kono.